Resno Hakanggung. Sarawuh mohono ing kasatriyan Jodipati, aku ngaturake basaku katuro Kresna Hakanggung. Jagat wasisan ngubot ora wayah pro jagat. Iya ya. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara ndak tompa karya bombong, penggalihipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Dwarawati wae tampan ana yayi. Ndak gegem dadiake jimat. Baladewa Kakangku aku ngaturake basaku katuro Baladewa. Kakangku ing Pandhura. Ya, Werkudara. Siadi ngaturake bekti kalawan pun Kakang wis ndak tampa ora liwat pangestu pun Kakang bae tampan ana. Ndak gegem dadiake jimat. Koko Prabu, lo ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Yayi Arimbi ndak tampa pangestu pun Kakang bae tampan ana Arimbi. Koko Prabu Mandura kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk. Ya, Arimbi. Ndak tampa ora liwat pangestu pun Kakang bae tampan ana. Kadangipun Kakang Yayi Arimbi. Kula pundi nggo jimat paribih dayanana ing kasantosan. Mugi kami kasekecakno anggen jengandika lenggah. Koko Prabu kekalih. Iya ya, Yayi. Kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang. Ya, Arimbi. Kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang dina samengko. Kresna Kakangku apa dine Baladewa Kakangku? Werkudara piye? Ndadekake kaget. Sarawuhmu ingkang tatanpa cecala. Muryen pancen ana wigati gage ngendika marang kadangmu ing Jodipati. Kresna Kakangku apa dine Baladewa Kakangku? Yayi. Sayekti praptanipun Kakang ana ing kasatriyan Jodipati iki mingtuwi marang kararjaning si Adi sak keluarga. Wonten ing kengangka loro ora ali kejaba ngenipun Kakang nderek mangayu bagya nggone si Adi wis kagungan putra mongko mijil kakung syukur Yayi kacena wis ana tandha talining katresnan antaraning si Adi kelawan garwamu nggonmu wis entuk kanugrahaning Wang Maha Manun wujuding putra ingkang mijil kakung mau Dimas Werkudara. Yo Werkudara. Mongko ujaring para sepuh ujaring para kaki-kaki padha nyebutake anak lanang kuwi yang dikerto aji ditanding inten sak gentong wae isih pilih anake lanang. Sabab tumrapun Kakang wong duwe anak lanang ngono mujudake pengaji ingkang dhuwur dhewe. Ora ana jamak lumrah ing atase ketemu karo kadang, ketemu karo sedulur sing ditakokke bandamu saiki pira, omahmu pira, tumpakmu apa kuwi ora eneng. Nanging sing adat saben ditakokake ya mung anakmu sing barep saiki wis umur pira. Sing ragil wis umur pira tegese putra mau mujudake kanugrahan saka Hyang Maha Manun. Mula Yayi ndak sawang kawit mau kok Yayi Werkudara katone suntrut guayane kucem pasuryaning si Adi. Ana apa Werkudara? Ana apa Dimas? Mestine si Adi kudu ngatonake gumbiraning penggalih nanging sabab apa bareng pun Kakang teko lah kok isih katon kucem guayaning sira Yayi Werkudara apa dene Yayi Arimbi ingkang tan kendhat netesake waspa Bratasena. Kresna Kakangku apa dene Baladewa Kakangku? Werkudara kepiye? Ya Werkudara kepiye? Wah nadyan sing tok kandhakake mau bener Arimbi lagi wae nglairake anakku lanang ya kuwi si tetuka. Nanging kaya ngopo rasaning wong tuwa yen to nyumurupi marang kahananing tetuka mara gage sawangen. Arimbi ora kendhat nggone tansah nangis nganti bingung nggon kula ngeneng-enengi karo si Arimbi nggone mernahke karo atine bojoku Arimbi ing atase bayi wis umur setahun ga isih mangku ari-ari. Monggo mbak pendak-pendak arti pedot wujuding ari-ari ora ana gegaman sing tedas. Wah, opo kelakon selawase urip anakku bakal nggendong alur ngidul wujuding ari-ari Kresna Kakangku. Jagat wasisane ngubot ora wayah terus jagat. Werkudara. Kresna Kakangku piye? Dadi putramu wis umur setahun iki isih mondo ngari-ari. Yo, pancen kaya mengkono. Mula Kang Sangga kuwi ora ketang sithik pernahno rasane si Arimbi. Pernahno batine Arimbi
sing nyawang anake wujudane kaya mengkono. Yaya Rimbi, kula wonten dawuh Koko Prabu. Titah gumelar ana ing jagat kuwi tansah nampa pacoban anut marang kodrating Hyang Mahanasa. Monggo Yayi, pacobaning putramu ya kuwi wujuding tetuka ingkang tan isih mangke ari-ari kaya mengkono mau. Tumrapun kakang malah minangka dadi pamecut pambudi dayaning wong tuwa nggone mbengkas marang sukertaning si anak. Mula kang sangga kuwi Yayi, perkara iki ora mung cukup mbok nggo nangis, perkara iki ora mung cukup rampung yen to si adi tansah manangis saben dinane. Mulayo padha ngulir budi ngasah kadewasan budidaya kepiye sranane supaya atmajamu si tetuka mau bisa luar saka ari-ari ingkang tansah mapan ana ing pusring si tetuka. Werkudara, Baladewa kakang kupiye? Kosek, apa si adi ora budidaya golek pandhita ingkang digdaya sartaning wikur si Winasih sing pancen pinter supaya gawe srana magas pusring si tetuka. Wis ora kurang-kurang gunku ngupaya, nanging aku wis matur bola-bali yen to pusri tetuka ora terdas apa-apa, ora terdas gegaman. Mula bab perkara iki tak pasrahke marang Mbak Kresna kakangku apa dene Baladewa kakangku. Kosek, apa si adi ora utusan marang Nayaka supaya munggah ning Saptawarga nyuwun pituduhe sang Begawan Wiyasa ya Kanjeng Hyang Abiyasa. Aku wis utusan karo Permadi supaya munggah sowan ngersaning Kakek Abiyasa. Ndak kok nurut apa ngendikane Kakek Abiyasa? Maning tekan saiki Permadi durung bali marang Kasatriyan Jodipati. Mula Kang Sangga kuwi nggonku nganakake pasatemon kalawan para punggawa Jodipati ingkang wigati. Nunggu marang tekani si Permadi aja nganti kesuwen, yen nganti kesuwen apa ora babar wirang marang lelakone Werkudara apa dene bojoku Harimbi enggal entuk pituduh saka Kakek Abiyasa piye carane supaya iso pagas pusring si tetuka Baladewa kakangku. Dereng dangu samya mimbal wacana kasaro alo ing para Nayaka ing Jodipati bilih wonten jawata ingkang Hyang Madyapada nenggih wang pikula Narada ingkang nganti dhateng ingkang wayah nenggih titah pujangkara Raden Permadi minggah Datraya pendhapi ageng kasatriyan Jodipati akarya cingak kang samya mulat mangrombraing para Nayaka kanca pihak-pihak ana dewa darate kono wene dalan to wene dalan. Gawe kaget padha aluk ana dewa darat Narada kakekku sing rawuh ana ing kasatriyan Jodipati. Narada kakekku aku ngaturake basaku katuro Narada kakekku. Ah berkencang warudayong pak pong mbok bolong kali cedhe sapa sing gawe ya Werkudara ulun tampak karya Bombong Tias ulun ora liwat pengestu ulun tumrap marang jeneng Werkulub Bratasena. Ndak gegem dadiake jimat Permadi padha slamet. Pangestu paduka Kakang Mas tansah pinantu ing suka basuki. Kepareng kula ngaturaken sembah bekti kunjuk Kakang Mas. Yo ndak tampa. Iwang pikula Narada kula ngaturaken sembah pambekti kula kunjuk. Ya Kresna ulun tampa. Akarya Bombong Tias ulun. Ora liwat pangestu ulun temenapa marang jeneng para kulub Narayana. Nggih, kapundi nggo jimat paripin dayanan ing ngasantosan pukulun. Pukulun katuran karo Harjan rawuhipun. Ah, Baladewa barang iki. Iki. Ya, slamet tekaku tansah pinanganing kawidadan niring sambikala. Pangestu ulun tampanana ya, kakrasana. Kula pundi nggo jimat dayanan ing ngasantosan. Kasekecak wonten jengan dika lenggah pukulun. Ya ulun tampa, wis ora kurang prayoga. Pukulun kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Arimbi ya ulun tampa ora liwat pangestu ulun tampanana ya kulub. Arimbi kula pundhingga jimat paripih dayana ning kasantosan. Narada kakekku. Werkudara piye? Apa sebabe ngatasi dewa kuwi mapane ning kayangan kok yaine klithian tekan kasatriyan Jodipati? Ono pari gawe apa? Kesik, kaya aja nyalahke dewane. Ning kabeh mau kan
jaragane lakone nggih kudu ndak lakone. Sawetara sadurunge panjenengan ulun mbabarake apa ta wigatine, sayekti aku tak cerita luwih dhisik ya. Yo, kowe arep cerita, cerita apa? Nalika semana ulun tinimbalani Wang Piku ulun Jatimurti supaya matedhakake ya kuwi wujuding pusaka. Yo. Pusaka mau aran Kunto Drewasa sak langkape. Lan rangkane ingkang aran Kayu Kastuba Mulya. Kayu Kastuba Mulya. Iya. Lah, apa to sababe? Mergo nalika semana Permadi kuwi bakal didadekke calon jagoning dewa. Mula banjur arep diparingi pusaka ingkang aran pusaka Kyai Kunto Drewasa. Lah, ulun ingkang tinimbalan supaya matedhakake pusaka mau marang Permadi. Monggo Permadi kuwi adat saben sabane ning alas, Permadi kuwi sabane ning gunung-gunung. Mula ora tak jujuk ana ing kasatriyan, nanging tak jujuk jroning alas sartane sak nduring gunung. Iya. Nalika semana ulun kuwi weruh Permadi topo, tak sawang barang tak caketi ya pancen Permadi tenan. Tumuli ulun gugah gone topo, Permadi kita ulun bakal ulun boyong marang Kayiwangan. Mangrurah Satrumurka ingkang pengawak Prabu Naga Pracuna lan Patih Kasipu Mantra ya Patih Sekipu Mantra. Saka Ngilingaya ya Ngiling Wesi ingkang kepengin Rabi Widodari dadekake geger kayangan. Dewa-dewa do kalah kabeh. Sebab apa dewa kuwi nggone wong sekti, nggone wong pinter, kena apa kalah karo titah? Ayo mbuh. Lah, bareng ngono ulun nyaketi kalang si Permadi mau terus tak tari Permadi. Kita dadi jagoning dewa gelem apa ora? Matur yen ta purun, ulun paringi pusaka wujuding Kunto Drewasa sak rangkane ya kuwi Kayu Kastuba Mulya. Permadi nampa. Lah nika semana kuwi bareng ditampa karo Permadi kuwi terus Permadi klepat lunga nganggo matur nuwun sewu Bu Kulun. Kula sanes Permadi nanging kula menika putra ing petha perloyo atnajanipun Prabu Adirata nami kula Suryatmaja. Walah wis cetha kleru nggonku matedhake pusaka. Wah. Dewa kok kleru iki piye? Lah lajeng menawi ngaten pusakanipun ben petha Suryatmaja Bu Kulun. Ha iya. Klentu anggenipun maringaken. Ah kleru salamate ora cetha kok. Lah, tak oyak layune si Suryatmaja, tak rebut ora entuk. Bareng ulun pungon-pungon, bingung gane bakal matur marang adi guru, Permadi teka, pukulun wonten menapa kok sajak sisah. Permadi kowe iki arep tak nehi pusaka, ning pusaka direbut si Suryatmaja. Oyaken ger Permadi oyaken. Karo Permadi dioyak. Rebutan pusaka dedreg ramene ora jamak-jamak, dasari padha digdayane, padha sektine padha nggone duwe kadigdayan. Neng pancen mbok menawa kinodrat yen ta pusaka Kunto Drewasa kuwi dadi darpeke Suryatmaja, Permadi mengentuk prangkane Kayu Kastuba Mulya. Lah, dadi nggone ulun prapta ning mapan kene mau Permadi matur kelan panjenengan ulun yen ta pancen mbutuhake Kayu Kastuba Mulya, kinarya magas pusering si tetuka. Yo anakmu ingkang wis umur setahun isih mangku ari-ari kuwi mau Werkudara. Mula kang sangka kuwi, Permadi, kula wonten dawuh. Kayu Kastuba Mulya aturna marang kadangmu panenggak ya kuwi si Werkudara. Mangsa bara ngene bakal ngruwat marang jabang bayi si tetuka kuwi mau Permadi. Kajarian putra lamun kawekasan. Ya kowe sanggeni maya Wisnu Pratinta. Ya kowe sanggeni maya Wisnu Pratinta. Oh. Kakang Mas leres ngendikanipun Wiwang iku lho narada bilih nyuwun mapunten iki menika nggih dipun ngendikaken Kanjeng Eyang Wiyasa ing Sabtawarga pagasing puser ingkang putra pun tetuka namung saged pinagas mawi wrangkaning Kyai Kunto Drewasa namipun Kayu Kastuba Mulya. Wah, Kresna kakangku, Werkudara piye? Mangsa borong ruwating anakku tetuka tak pasrahke karo kowe mumpung ana sranane. Yaya Rimbi, kula wonten dawuh Kaka Prabu. Anakmu tetuka boyongen mrene, pondongen gendongen, tak ruwating nganggo Kayu Kastuba Mulya. Yaya Rimbi.
Sigro nyaketi yung yaning sang tetuko nengge noto yung Dorwati Prabu Sri Bathara Kresna ananda kayu kastubo mulyo pinagaswani ponang ari-ari ingin tansih itu memplek ponangan daning sang tetuko naliko semanten kaya wis noyak nayo baskoro titi mongso dupi pinagas tel ponang ari-ari tugel parandining mangke ono kala aning jagat gawe aning poro dewa dical wujuding rangka Kyai Kunto Drewasa manjing pusring sang tetuka kagiat kadrawekasan ata ing Drawati wau. Kresna kok kowe kaget jolo iki eneng apa? Pukulun. Wonten kaelo aning jagat ing ngatasipun Wrangka Kyai Kunto Kinarya Magas. Ari-ari tetuka menika kala wau. Sareng pinagas saged uwal saking puseripun lah kok Wrangka Kyai Kunto inggih menika pun kayu kastuba mulya manjing puseripun tetuka pukulun. Alah, perkencang perkencang waru doyang. Ning rak wis iso tugel ta ari-arine? Inggih sampun. Ah, ya gese wis ora apa-apa. Bocah kuwi dadi bocah sing utuh ragane. Ya meng wanti-wanti ulun ya Werkudara. Wanti-wanti ulun kan jeneng kita gandeng wis ana sasmita Wrangka Kyai Kunto Drewasa manjing ana ing pusring Sitetuka. Mula tak jaluk kanthi banget anakmu iki besok nek dewasa aja pisan-pisan wani metuke Kyai Kunto Drewasa. Sabab pusring tetuka kuwi kepanjingan merangkaning Kyai Kunto mengko ndak bondo kalani ora prayoga. Yo. Lah, gandeng saiki kabeh katon Padang. Mula wektu dina iki engsen entuk wangsit saka Sang Hyang Jatimurti ya Sang Jagat Giri Pratingkah. Arjuna utawa Permadi ora keduga diunggahake marang Kayiwangan. Nanging saka peninggitane Hyang Bikulon Jagat Giri Pratingkah, lamun ora ana ingkang keduga bisa mateni Prabu Naga Pratura lan Pacih Sekipu Mantra. Coba amung anak kita ya kuwi si tetuka iki ngger Bratasena. Wah, ora ana dewa tak gecek ndase. Ing atase kowe iki dewa ora iso mikir. Bocah lagi setahun hartok gawa ning kayangan tak jokke ning pabaratan kowe kuwi duwe pikiran opo ora. Iwang Bulu Narodo. Menawi ngendika menika mbok nganggo dipun penggalih. Panjenengan menika dewa. Lah kok paring dawuh pikantuk sasmita saking Sang Hyang Jagat Dirinata menawi mengsaipun naga pracaranan patih kasipun mantra menika anak kula pun tetuka menika ora mboten saged pinanggih nalar. Lare nembe setahun kok dijokke ning peperangan menika nalaripun kados pundi? Pukulun. Kula aturi paring dawuh ingkang tetela. Wah, ulun iki dewae diseneni titah. Wah, lah trundulu iki, Dan. Kowe tak kandhani ya Werkudara. Aja nesu ning kabeh mau kita kuwi urip ning alam donya lak saka purba panguwasaning para Jawata. Apa Werkudara kuwi bakal ngumpuli panguwasan ning Hyang Jagat Girinata? Iya, aku tak takon coba wangsulana. Apa Bratasena kuwi kekuwatane ngumpuli marang panguwasan ning Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah?
mongko kabeh pesti kamu gumantung marang Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Iwang mikula nadi guru kuwi luweh pono, luweh cetha, luweh gamblang gone mes padhake mobah musi ing titah. Wah. Ning apa tumon bocah wingi sore dijok kene pabaratan. Ngene wae. Mengko nek nganti tetungku kuwi eneng apa-apa, kita ora trima kena. Ning ora trima karo sing dawuh kan panjenengan kula ya kuwi Sang Jagat Giri Pratingkah ya Sang Hyang Bathara Guru. Wase anak kita tak boyonge marang Kayiwangan tak jokke ning pabaratan. Kresna kakangku piye? Werkudara. Gaweng Hyang Jagat Manikmaya tak kira ora bakal wola-wali Dimas. Ikhlasno atmajamu minangka jagoning para Jawata. Kresna kok ngono? Inggih Kakang Prabu. Werkudara kelingan apa ora? Kanthi sarana mengkono bocah iki besok dadi bocah sing pengpengan awit nadyane isih bayi wae. Wis dibutuhke dening para Jawata. Lamun siadi gegeki marang katresnan, mongko kala mangsa katresnan kuwi sok ngoncati kamulyan tegese wong sing arep entuk kamulyan kuwi adat saben sok ngiklasake katresnan. Mula saiki ikhlasno. Ikhlasno. Mbok menawa iki dadi pancatan kamulyane anakmu Tetuka. Nanging yen anakmu Tetuka iki mbok gondeli ora entuk mbok boyong ning kahyangan, ya wis. Tegese kamulyane anakmu Tetuka mbok tutup dhewe Werkudara, mergo kowe abot tresna tinimbangane kowe ngeculke anakmu Tetuka dadi jagoning para Jawata. Werkudara. Permara reh mangusom yo ngambreng. Kadikaronan ing kaswase. Wah, Arimbi. Anakmu wenehno ben digendong karo Narada akeku munggah ning kayangan. Jejeripun ibu mboten badhe mentala menawi ngawuningani kawontenaning kados mekaten. Ael genah bocah kaya ngono. Lah ibune lagi seneng-senenge kok ya piye meneh Werkudara. Wis glembuken, glembuken. Kowe ora usah kuwatir. Lakune Tetuka tak tutke tekan kayangan. Aku ikhlas menehake Tetuka anakku ning Narada kakekku aku kudu melu tekan kayangan. Ya, wis sakaremu, sakaremu. Ais ora jenengmu kal wong jeneng anak lanang kok ya. Wis tetna, tetna Werkudara nek nganti mengko eneng apa-apa. Kowe murina ora apa-apa. Kowe ngamuk ning kayangan ora trima karo para dewa sing pancen luput gone. Ngerteni marang lakune si Tetuka. Yo. Janji engko anakku kena ngopo-opo aja takon dosa. Wah, kayangan tak gawe obrak-abrik. Nek ngaten pukulun mboten namung pun Werkudara, kula iki tumut. Waduh. Kresna ya melu. Inggih pukulun kula mesaken dateng pun Tetuka. Iya, ya wis ora apa-apa. Pukulun. Kula nggih tumut. Walah. Raga dhewe lho. Iye. Mergo iki cumpen tandane iki ora ora entuk do melu sak winake dhewe iki ora entuk. Iye, ngestaken dawuh. Ya wis entuk pancen mengkono, yen perlu permadi yo melu. Ngawat-awatno karo si Tetuka. Arimbi ikhlasno. Aja mbok tutup kamulyane anakmu. Srana iki mbok menawa dadi manggih kamulyane anakmu Arimbi. Iki kaya pukulun rada. Iya, iya, heeh. Kayangan ora ana kemliwering dewa. Lah kok jelih-jelih kowe nyeluk karo jenenge Patih Sekipu. Aja gleleng kowe ya. Apa tok anggap dewa kalah karo para titah wujuding yaksa kaya kowe kuwi? Kowe tak kandhani ya pancen dewa kuwi aja nganti kelepetan dedosaning para titah, aja nganti keregetan geti ing titah sing wujuding buta betah buteng aniaya kaya kowe. Dewa iki mau padha golek jago. Dewa golek jago ya. Yen kita bisa mateni jagoning dewa, Ratu Gustimu Prabu Pracana bakal nampa triman para Jawata wujuding Bathari Supraba.
Di jaguning dewa moro gage tuduhno satrio soko ngendi nalindro soko ngendi patih sekipu ora bakal lirip ojo jamak lumraing tita dewa wae mawut karo kridaning patih sekipu iki gila bocah iki sing dadi jaguning dewa yen kowe iso mateni bocah iki kowe iso mateni saiki mengko suruping surya tumurun sang Hyang Bathari Suprabo sore mengko iki iso mateni bocah iki esok protek ing sang Hyang Jagat sang Hyang Surya tunggang gunung ana ing sisih wetan bakal tak paringi Bathari Suprabo wis ngono wae ya sekibu paten ana bocah iki wis paten ana lah dewane wis padha kemalik nalare apa jagat kurang menungso kok aku kon mateni bayi sing abang wis rasak kokian gunem tanpa guna mingkari kowe iso mateni apa ora nek ora iso mateni tegese kowe kalah karo bocah iki ning yen kowe iso mateni ya ratu gustimu napa triman ya kuwi Bathari Suprabo patih sikiku Dewane wis do kelangan akal. Bocah abang dijoko ning babaratan mongko durung iso apa-apa arep ngadeg wae ambruk arep ngadeg wae ambruk. Oh ya, ora jeneng aku bakal mateni wong kang tanpa dosa. Kabeh tak tindakake amung manuruti karping dewa. Yen ana dosane aja tumiba marang patih sekipu. Ning dosa mau cumandha wanang lahir batin ning para dewa. Wah, untapke nyawamu kowe, Gus. Apa iki? Kulite kok kaya banjero. Wah, tak cokot kok tanpa tatu, tak geget-geget untuku dhuwur malah adu karo untung isor ya ngarado. Loro kabeh untuku. Mongko ra nggawa kuyuk. Wah, dewa. Kowe aja mbebeda mati sekipu. Aku ra sudi mungsuh bocah semene ayo tak balekke gedhekno dhisik bocah iki dewa. Thank you.
pandrita kang kinare wangsit pindha kumbang hang acaping madu sarining tawang susuh angin susuh angin ngendi nggone miyang kalih ing kangkung Kakang Rodo, Kakang Resi Kanika Putra. Kuwi napa, Dik? Teko Kakang dotong-dotong jejabang. Jumbuh kan ngendikanipun madu ku Adi Pramesti. Menika atmajanipun Werkudara inggih menika pun tetuka. Anginipun paduka sampun paring wangsit dhateng kula kinarya mboyong dhateng lari menika. Samangke sampun lajakaken wonten ing pabaratan ketingalipun Sekipu Kecipuan, namung Sekipu Wirang. Isen badhe mejahi dhateng lari menika. Tumunten bengok Solo dhateng para Jawata supados lari menika dipun agengaken rumiyin dipun gege, dipun gelak mangsane supados trep lan jumbuh kalian pun patih kasih pumontro. Mekaten Kakang inggih. Menawi tetilo mekaten dinten sak mangke lari menika dipun cemplungaken wonten ing kawah Candra Dimuka. Lho mangkriyin. Panjenengan kok enteng sangat tanganipun ngendika dipun cemplungaken wonten kawah Candra Dimuka. Lare menika tasih alit lho, Di. Selaginipun bangsanipun wersi kemawon dipun lebetaken wonten ing kawah menika ajur mumur tanpa dadi. Lah momrama malih jamak lumraing kita sewantah. Menika mangke menawi ngantos lare menika mangke pejah kados pundi? Kula ingkang tanggel jawab. Lare menika badhe kula jedi, tegesipun badhe kula jer. Lan sarandunging badan lare menika badhe kula gantos rajaning wesi kayiwangan. Wesi Balitung, wesi Mangangkang, wesi Pulosani sedaya dipun klempakaken pusakanipun para Jawata dipun jer wonten ing kawah. Supados dados wrangkanipun lare menika Kakang. Dalah. Ngaten to? Inggih. Kula sampun dawuh kaliyan Empu Rama lan Anggon Jali. Supados yasa prapen wonten ing Candra Dimuka supados langkung panas tinimbang adat ingkang sampun Kakang. Dalah. Wah, lare ngoten lho, lare menika mangke dados satriya temtu elok ngedapi-dapi mang apan menika ingkang kula jarak lan badhe kula cipta dhateng lare menika Kakang. Nggih, nek ngoten Surapati wonten dawuh. Apa dene kita yama dipati wonten timbalan bukulun Cawisna para wadya bala Durandara kinen samapta kabeh pusaka kadewatan dicemplungake ning kawah Candra Dimuka sawise jejabang tetuka mlebu ning jroning kawah non ngestahaken dawuh sakmenika Kakang tuwonten kawiwitanan jadi dhateng lari menika inggih menika wonten tuka nggih ngestahaken dawuh nyun pamit Adi Guru ngatos-atos sampun kados lari alit Kakang. Ya aku neng pinggire wae kacek sekiloe panas. Apa meneh bocah iki bakal cemplungake ning dawuhe Adi Guru kudu kaya mengkene ya. Muga-muga nirgara nirwikara ora manggalangan suwi bi apa ya, Ger. Tak jadi neng kawah Candra Dimuka, Ger. Thank you.
Perkencang, perkencang, pak pak pong, bu boleng kali cedek sama singgawi. Murup kadi temboko, pakulitanipun di inggih kakang. Namun ngelokipun lah kok. Tetuka menika sampun ngertos dateng toto krami. Krono sampun kulo paringi kekiatan kulo kakang. Alah-alah, iya iya. Jenggureng kaya segerangane piye? Baguse ora jamak. Inggih. Nanging kok dereng ngaturaken pangabekti dhateng Adi Pramesti? Jalaran lari menika dereng kagungan swanten, Kakang. Loh, dereng kagungan swanten? Dereng. Lajeng kemaringipun badhe kula lebeti swantenipun Guntur. Swantenipun Gledhek. Supados manjing angganipun gurungipun tetuko menika kakang. Menungsa kok dikai bledek. Inggih kakang, menika yasan kadewatan. Ah inggih inggih, dipun timbali di kulup tetuko. Kula wonten pengendika ngadawuh menapa Bu Kulun? Walah gandri, gandri. Waduh, dul suarane gemleger. Gedhe suarane kaya swargi Mbah Sugi. Kakang Rodo menika sampun sembrono. Inggih, inggih mboten, mboten, Di. Tetuko. Kita yasan kadewatan, kita ulun jadi ana ing kawah candra dimuka. Nanging mane kita durung ulun paringi tetenger. Mula jagat neksenono tetuka, kita ulun paringi tetenger Raden Gathotkaca. Raden Gathotkaca. Raden Gathotkaca menika tegesipun kekelempakaning kekiyatan kasinggihan mekaten Kakang Rada. Waduh, waduh. Ugi badhe kula paringi tetenger Raden Gurundaya. Gurundaya. Inggih, Kakang. Inggih, inggih, inggih. Ah. Gurundaya menika tegesipun menika atmajanipun Bathara Guru kakang. Aduh, anggere sing apik-apik dadi anake kono. Inggih, menapa kula dipun keparengaken badhe maringi tetenger? Inggih, kula semanggaken kakang. Keparengipun Adi Guru sampun paring palilah. Dipun seksanana jagat saisinipun ugi badhe kula paringi tetenger Raden Krincing Wesi. Inggih, kakang. Lho, kok mboten ngangge gamelan? Mboten kakang, panjenengan namung pepatih kayuwangan kula dewanipun. Wah, lamban cindhe ban siladan iki. Ah, ya dumeh mbayari. Terus kene ra entuk nganggo gamelan. Ya wis ora dadi ngapa, ora dadi ngapa. Ugi badhe kula paringi wujudipun pusaka. Pusaka menapa? Inggih menika caping Basunanda, kotang Antrakusuma lan tlumpah Madukacerma kakang. Daya kekiyatanipun ngagem caping Basunanda, jawah mboten kejawaan, panas mboten kepanasan. Kotang Antrakusuma menika saged ngambah dirgantara tanpa prabeda manjing dedaratan. Walah talah. Tlumpah Madukacerma menika menawi ngungkuli lemah sangar kayu aeng tawa tawi tawar mboten badhe temomo kakang. Aduh delah wis. Kaya ngapa senenge si Werkudara duwe anak kaya ngene iki mongko yasan kadewatan. Lah mesti bombong atine mekaten kakang. Gathotkaca wonten timbalan kadhawuh pukulun. Mara kayiwangan ingkang kena untran-untran sabab pakartining Patih Sekipu lan Prabu Naga Pracana. Singkirna yonggir
yen kita bisa nyingkirake, kita bisa mateni ora kita ngamung sak uruping damar, sak umuring jagung. Kita bakal ulun lenggake ana ing Sela Kandawaru Binangun. Gatotkaca, nyuwun pamit nyuwun tambah pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya kuluk tetuka. Dan gadut koco kinon mapakar kosuto teka piro kresno parto manher ing ujaran wang-wang semunggar cito ono satrio murup satibok diadane sopo takon karo aku srayaning dewa Raden Gatotkaca. Raden Gatotkaca Gurundaya, Gurundaya Kerincing Wesi. Wah. Kowe ngadepi pepatih Ngilingaya ya Ngiling Wesi patih Kasipu Mantra ya Sekipu Mantra. Ayo. Dewa ora ngeparengake itu muring Sang Hyang Batari Suprapa kelakon dadi sungsang bawana balik. Langkaono batangi Gatotkaca wenang boyong para widodari. Wah, gigit janggamu tukel Sirna Margalayu gembol sirahmu pati sekibu. Gelis le perang. Inggih, Bu Kulun. Tok kapake, Nger? Kula cokot. Kowe gandri. Kose ta kose. Lah kok dadi kita kuwi satriya Trasing Witaradya. Wong atuwa kita kuwi satriya ya bener ibuku kita kuwi turuning Araseksi. Nanging ra wis ruwat wujute dadi wong wadon lumrah. Aja nyakat ya, Nger. Kula diwarai. Diwarai piye? Sekipu ngantem kula mboten kula raosaken. Nanging sareng piyambakipun bingung manahipun terus nyokot jonggo kula. Rampung kula dicokot genti kula cokot pejah kulun. Wah, la iki kira tak luruske iki.
Iki nek nganti kowe sanggon-gon nyekoti wong apa ora kokean perkara kowe ya. Aja nyekot ya. Sepisan meneh ling-lingen. Nadyan ibu kita kuwi tu rasing para raseksa nanging kita ora dikeparangi nyekot sebab satriya kuwi beda karo buta. Yen buta kuwi nek tumandang mesti nyekot. Ning yen satriya kuwi tumandang gunakake akal, pikiran, budi sarta kasekten sing wis rinasuk ana ing ragane. Mekaten bukulun iya kita kuwi otot kawat balung wesi nek kita wis wani ngrapal apa kang dadi kanepson kita serandunging badan kita kuwi bakal dadi wesi lah nek wis dadi wesi apa-apa sing mungsa kita kuwi bakale gampang dicoklek utawa diputung. Mekaten bukulun iya karo nek nang arepe dewa kuwi aja malang kerik ora apik. Oh nggih nyuwun pangapunten. Arep tak elekke mau ndak kagol pikirmu. Inggih. Ora ngejejer ngene kuwi nang isor ndhi, Pra. Ulun ki dewa tak kandhani. Inggih, kula nyuwun pangapunten. Lah iya. Ya alon-alon nuturi tata krama merga nemen kaya kowe iki nek ora dituturi tata krama, nek ora dituturi barang sing apik sarta nek kowe iki ora tresna karo kahanan kita dhewe, mekasan kowe manut ombyaking jaman sing ora bener, bakal rusak aja-aja dosa ngupaya kanca. Inggih, kula nak. Wis anu pracana mateni. Sendika. Ndang cekat-cekat iki lakone dawa. Inggih. Ora sangko kian nomeng ndak cekat-cekat pracana pateni terus ngebar kuwi terus limbukan. Oh, inggih. Ngestokaken dawuh kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Inggih. Surak maurahan manengker gumuluh. Abdi ku patih, kasipu montro ya sekipu montro sirno margolai. Wah. Dewa koyong gembelo sirahe gleleng pacake sapa iki? Takon karo aku srayaning para dewa Raden Gatutkaca, kowe sapa ana wujuding? Nalindra dene pasuryanmu wujuding taksaka tambuh karo aku, Nalindra Prabu Naga Pracana. Prabu Naga Pracana ya. Sapa sing mateni Patih Sekibu? Patih Sekibu tak untapake nyawane marang kahyanganing Bathara Rayama Dipati. Walah dalah. Kandel kulitmu atos balungmu kowe den. Ayo. Sirnakno Pat Prabu Naga Pracana ora minggat tak gandul dasmu kowe.
Edan, edan. Aduh. Tandangmu jan ngedap-edapi, Ger. Inggih, Bu Kulun. Iya. Dewa-dewa kabeh padha nonton keridamu. Padha surak-surak mawurahan manengker gumuruh. Bareng sirahe Pracana tak canda tak untir nganti suarane mak gletuk. Matek bocahe. Inggih, Bu Kulun. Le, aja malang kerik. Inggih. Neng arepe dewa kok malang kerik iki karo arepe dhewe. Inggih, Bu Kulun. Nah. Kuwandanipun Prabu Naga Pracana. Minggir, ya tenang tak singkirke, tak singkirke. Lilang liling anakku lanang tetuko bocah ora ketok. Wah, nerodo kakekku jumbo karo kandamu. Yen nganti anakku eneng apa-apa kowe sing tak labrak, kowe sing tak ajar. Kesek ta, wah. Kesek aja nersu sik. Sopo wonge sing ora nesu aku bapakne anake ora ketok. Ketok wae sing wong ora ketok sapa? Dadi anakku. Lah iki. Wah, wow, aja guyon. Lah bocah iki kandhane ngeyel kan. Iki anakmu. Tetuka sing cilik mau dijadi ning Kacandra Dimuka dadi asaning para dewa. Anakmu iki awake wis ora wujud awak manungsa saka balung kaya kowe kuwi ora. Neng saka kabaing wesi, rajaning wesi Kayiwangan Werkudara. Dijadi ning kawas diparingi tenger dening Wang Jatimurti, ya kuwi Raden Gatotkaca. Ya Raden Gurundaya. Ulun ya maringi tetenger ya Raden Krincing Wesi. Rasah. Elek. Elek dengkul kita kuwi. Dewa menehi jeneng kok elek. Wow, apa iki Gatotkaca ya anakku ya tetuka. Iya, Ger, iki ka. Lekah bagus. Wow. Kowe nek caranu kaya ngono iki ra sampe lu ning kayangan kowe. Kowe iki bapak sing piye to kowe iki karo anake bareng ketemu kok gatot bres nek rusak. Nek ragane rusak piye? Aku nek ngudang anak ngono kuwi takonono Gatotkaca kuwi lara ora. Lara ora, Ngger? Mboten, Bu Kulun. Malah kados dipun lela-lela. Walah wis. Keluarga rusak nek carane ngene. Ngomong anak kok dibras-bras sampai naik dewe ini ya? Inggih. Menikah tiang sepuh kula Bu Kulun. Iya, bapak kita. Romo, kula ngaturaken sembah. Yo, tak tompong Ger, cah bagus. Tak tompong Ger. Wah, bagus murah umum. Bagus murah umum. Nek nganti mbarep kakangku weruh permadi weruh. Waduh meri aku duwe anak kaya kowe. Menika inggih putra Kakang Mas. Oh. Bagus sih Gatotkaca wong kok kaya ngono bagus e ora jamak menawi dipun keparengaken kula kok tak nderek mengku anak ngaku anak aja wah anak anakku dhewe kowe sok manak dhewe bareng anakku bagus sapa-sapa areng aku sapa-sapa areng aku Werkudara apa
Mbok yo men. Anakmu rak yo anake Permadi to? Ora, ora entuk. Anakku dhewe. Ya wis. Nek ora entuk benjang nek kula kagungan putra mongko mijil pawestri. Kang Mas kalian kula bebesanan. Rak. Wah, kowe iki ndindi-ndindi bojo. Kowe sonek anak-anak, anakmu mesti tiru kowe. Nek wedok ya seneng selingkuh. Wah, wegah. Werkudara kowe iki omong apa to, Mbah, ya aja ngono to. Wong karo adine kok entuk-entuk Permadi, aku sing nekseni entuk. Estu nggih Kakang Mas. Yo. Pareng. Yo. Entuk. Sok kowe calon mantuku nggih. Cah bagus-baguse kok kaya ngene. Kukulon rada menika ewoh menapa wonten mriki? Nah, kita iki ya nging dewa iki apa ta? Ulun ki arep tengok nang ndi sak arep ulun ki dewa e. Mboten menika nak sampun perkawisipun titah. Kukulon rada mbok tindak saking mriki, kisah saking mriki ndak ngregon-regoni lidh rembugan. Oh lah trondolo iki. Ya lagi iki lho dewa diusir karo menungsa ya kita. Ya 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 ora apa-apa, ora apa-apa. Hei, sekarang ditutupnya yang ngudang Gatut Kaca. Dasari yo, weton kayangan mulut jeneng muka nek kabeh podo kepi kepi lan ku macul kepingin ngaku putra karo anakmu Werkudara. Yo, ayo tak ganti bali neng jodi patile Gatut cah bagus mampir neng madu koron disik yole rasah. Wis ta ora usah do rebutan kok ora malah do gelut dhewe-dhewe sing tuwa. Permadi, lho wonten dawuh. Kowe iki isih enom tur dasare kowe uga bisa duwe putra kaya ngono lamun meleng ciptanmu, gedhe prihatinmu kaya kakangmu panenggak. Yen gedhe prihatinmu kaya kakangmu panembak, aku bisa mesthekake yen to besok putramu uga ora kalah karo Garukaca. Hoko Prabu ngaturaken panuwun. Werkudara Permadi ayo bali marang Kasatyan Jodipati padha suka-suka parisuka dene majamu wis bisa mangrurah satrumurka. Prabu Naga Pracula lan Patih Kasipu Mantra. Ya Kresna kakangku Gatot wonten dawuh tak gendong. Tak gendong le. Sarawu paduka apa-apa menemban Durna kula ngaturaken sembah pabekti kula kunjuk menemban penembaning suka lima. Ah, astaka swala sila bertapa swala gembol sumarante Allah Allah. Janaka, heeh, tak tampa kowe ngabekti karo wong tuwa ora liwat pangestu ning wong tuwa wae tampanana ya, Nger. Janaka, kula pundi nggo jimat paripendayana ning kasantosan. Paman Patih kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk paman inggih nggir. Kula tampi dawah sesami-sami. Kasekecakno anggen jengandika lenggah. Inggih sampun boten kirang prayogi. Eyang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Eyang. Oh Abimanyu cah bagus. Ndak tampa kowe ngabekti karo wong tuwa ora lihat pangestune wong tuwa wae tampanana ya Abimanyu. Kula pundi nggo jimat. Eyang Patih kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Inggih wayah Mas kula tampi dawah sami-sami. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Rekyana Patih, inggih sampun mboten kirang prayogi wayah Mas. Bapa Remban. Sumengko pangak bodran damar sasi rawuh jengandika bapa Remban Durna mboten cecala ingkang saderengipun. Menawi dipun ngeparengaken kula badhe nyuwun dawuh wonten wigatos menapa bapa Penemban. Oh ya ora ana wigati kok Janaka.
Prataku ning Madukara kene saya kiming bakal nyocokake pengabaran ing Binata Mbok Bakul Sinambiwara. Pawarta binandunging Karna, apa pancen kepara nyata pajar wulan ngarep iki kowe arep misuda anakmu si Pergiwa. Bakal mbok dawuhake entuk anake si Werkudara ya kuwi si Gathutkaca. Janaka, kabar kabeh mau apa pancen kepara nyata momong kandeg tekan pekabaran. Inggih. Saestu mekaten bapa, panci kula badhe bebisanan kan Kakang Mas Panenggak. Inggih menika pun Pergiwa badhe pikantuk kalian pun Gathutkaca. Oh, dadi kabar mau nyata, Nger. Inggih, saestu nyata. Nek ngono aku mung melu seneng, jer aku kuwi jejering wong tuwa. Nyumur opo lawan putu-putuku bakal daup sartane kowe bakal mengku gawe kuwi anane mung sarwa. Mengestoni Janaka, mengestoni mergo jejering wong tuwa ndak dikira ana bab sing ora prayoga. Aku mulo nyocokake kabar mau yen to kabar mau panjen kepara nyata. Syukur, syukur Janaka, tak pengestoni muga-muga anakmu tansah atut runtut ayem ayom tentrem nirbaya nepi karo durga mendhak kala sirna ya, Nger. Inggih, matur nuwun bapa ngaturaken panuning jeng tanpa pepindhan. Nuwun sewu, Nger. Kejawi saking menika menapa-menapa ing sampun badhe katindakaken menika sampun dipun penggalih kanthi penggalih ingkang lomba miwah dipun gelar tuwin dipun gulung. Liripun kados pundi paman? Mboten nama kula badhe ngregon-ngregoni tiyang ingkang badhe gadah damel kados paduka anak Mas Janaka menika babar pisan mboten. Nanging tumrap tiyang sepuh menika sampun samunyebataken menawi tasih wonten sambet darah lan daging menika yektosipun mboten kenging bebisanan. Menapa malih ngrabekaken dhateng anak-anakipun menika mboten kenging sebab tan wurung mangke lari ing badhe linairaken badhe dados lari julung kembang utawi julung caplok. Ing tegesipun lari menika mangke mboten genep raganipun utawi cacat kados to. Takanipun cekot, sikilipun becik lan sak piturutipun. Namung nuwun sewu, menika namung kabar ingkang kula tampi lho. Menapa paduka nak Mas Arjuna menika badhe mboten wirang bebarang ngatasipun ing mangke gadhahi wayah ingkang raganipun sarwa cacat. Panjenengan menika satriya kaluka, kondang kawenang-wenang sinten tiyangipun ingkang mboten ngertos dhateng Raden Janaka. Menawi ngantos kelentu ing pametang lajeng gadhahi wayah mongko sarwa cacat menika mboten namung panjenengan ingkang lingsem nanging klebet para Pandhawa ugi lingsem. Rak ya ngono to Kakang Durna? Heeh, ayake. Lho kok ayake piye? Kabeh mau rak nganggo petungan to. Lho, ya bener Dek Pante, kabeh mau nganggo petungan. Ning petungan mau ya iso digugu iso diora. Yen to percaya ya bakal ana apa-apane, ning yen to ora percaya ngudel bingung numbuk bentus. Percaya wae marang panguwasane Gusti Kang Karya Jagat, kabeh mau ya ora bakal ana apa-apane. Mergo petungan mau mung miturut wong tuwa kok Dek Pante. Ning ra ana petungane to. Ya pancen ana. Nek wong sing isih duwe darah, sambung darah lan kulit ngono nek njodhokke anak-anake, kuwi mengko bakal peputra utawa duwe anak sarwa cacat ragane. Kuwi rak ya cocok to, Kakang? Kuwi percaya ya kena ora ya kena. Ah, ya aja ngono to. Sampeyan kudu percaya wong sampeyan ki pendhita. Ya percaya ya ora apa-apa, ora ya apik kok Dek Pate. Ming manut marang panguwasaning Gusti, nek tumrap Begawan Durna, bocah cacat apa ora kuwi ming gumantung marang paringaning Gusti jer anak kuwi saka tembung ana diparingi karo sing gawe urip dene aku lan kowe ming minangka dadi pamomong utawa ming rumangsa sing dititipi. Iya, ning ra ana petungane to. Wong rabi iki ana petungane. Ana, cara saka lima pancen ana. Coba Kakang Durna ngendika petungane wong rabi kuwi piye? Petungane wong rabi nek cara saka lima kuwi Pancasuda. Pancasuda tegese Pancasuda kuwi pasarane temanten lanang kuwi engko karo laire dina laire digunggung sungsum karo sing wedok kuwi ya dina laire apa pasarane apa digunggung sungsum. Mengko nek wis dijumlah terus disuda 5-5. Upama disuda 5 isih siji kuwi tegese pegat pati. Oh, durung tutuk le omah-omah wis dikukut salah siji, mati salah siji. Upama turai loro kuwi tegese jodoh. Jodoh mono apa-apa sarwa kepeneran. Menggok ya ngemplok, obah ya mamah kuwi jenenge jodoh. Upama tiba telu kuwi wahyu. Tegese wahyu kuwi wong jejodohan wong bangun Balewisma kuwi nek tiba wahyu, sarwa mulya uripe, sarwa kepenak,
sarwa keturutan. Nek tiba papat, nek tiba papat kuwi pegat. Tegese, tegese sesok bakal nggone mangun Balai Wisma kuwi mesti antaraning salah siji mesti lunga saka Balai Wisma tegese pisah. Nuwun sewu nggir. Inggih paman. Ingkang putra menika wetonipun menapa? Tanggal pinten? Menawi mboten klintu Rebo Wage. Rebo Wage Kakang, Rebo telu. Wage 6. Dijumlah dadi 9. Gatut Kaca? Menawi mboten klintu Gatut Kaca menika Minggu Kliwon. Minggu 7. Kliwon 2. Kowe kok suwe-suwe ngawur to? Saman menang mawon to? Dadi 9 tambah 9 selawe. Lho. 9 tambah 9 niku 18. 18, 18 sudah 5. Sudah 5 5 5 turah 3. Tegese nggonmu rabi mau entuk tembung wahyu bakal kepenak. Oh sik to, digenahke sik Rebo Wage iki ora 9. Ngono. Rebo Wage iki 6. Sama niku ya ngawur suwe-suwe. Rebo Wage kok 6. Pokoke nek sak ngerti kula dijumlah niku turai 1. Sudah 9 sudah 55 dadine mung 1. Tegese pegat pati. Nek ingkang putra pun pergi menika dhaup kalian pun Gatut Kaca menika mangke salah setunggal dereng tutuk kangenipun mangun Balai Wisma badhe pecah salah setunggal lungger. Menika estu. Neng percaya ya apik ora ya ora apa-apa lho Janaka. Aja tok banget-banget ngono mikir ya, Ngger. Mulat mara Sang Arjuna Esmunya kang kamanungsan kasrepan tingkahe mungsu ong nilan padha kadang ayuwa taya wanta ong mboten nginten babar pisan. Menawi Bapak Durna mboten rawuh wonten ing mampan mriki tan wurunga kula badhe kecalan anak salah setunggal. Bila ingkang saking menika sampun ngantos kelajengan nggen kula ndhaupaken anak kula pun pergiwa. Dinten sak mangke dhaupeng pinanganten badhe kula wurungaken Bapak Durna. Ning aja banjur kowe ndakwa karo aku sing aja-ajae karo kowe lho Janaka ora. Lahir batin aku ora ngajae karo kowe. Ewadene kowe wis duwe tekad bakal murungake nggonmu bakal bebesanan kalau si Werkudara, monggo sakarepmu ora apa-apa. Inggih, namung bingung raos sing manah kula sinten ingkang minangka dados calon temanten kakung. Lho, aja bingung. Ngestina stok manten lanang pirang-pirang. Ngono? Lesmana Mandrakurawa, Kumara. Ingkang bakal dadi jodoh dhaupeng pergiwa waton kowe saguh batalke dhaupe karo si Gatut Kaca. Abimanyu, kula wonten dhawuh maju kene Cah Bagus. Suwana wong tuamu jadi pati ngger. Nawala iki aturna marang Kakang Mas Panenggak. Apa isi ning nawala ora usah perlu ngerti. Aturna marang Kakang Panenggak Kakang Jodipati. Nanging sadurunge Kakang Mas Werkudara nyurasa isi ning nawala, tak jaluk kowe bali marang Maduka Raya Kulub Atmajaku bocah bagus. Prasto dhawu Paduka pareng nyuwun pamit Kanjeng Rama sing ati-ati aja kaya bocah cilik ngger Abimanyu. Kula sampun utusan kanggo Abimanyu
anggenipun badhe murungaken jawabing pinanganten. Kula suwun kanthi sanget Bapa Durna keparenga amethuk dhateng pinanganten kakung saking Astina. Oh iya iya iya. Ya, Janaka. Yen to pancen mengkono, aku mang sadherma nglakoni lho, Janaka. Inggih, Bapa Durna. Dipate, pripun Kakang Pemban? Wayah sampeyan semana mandra kumara dijujul kalih kula. Sowan teng Kasatyan Madukara dhawuhe kalih Pergiwa. Oh inggih, ngestakaken dhawuh. Aku njaluk pamit yo, Nger. Ngatos-atos sembah kula ingkang nderekaken jengkar Paduka Bapa Durna. Gatot. Kula wonten pangaringa dhawuh Rama Kyai. Aja banjur bungah-bungah nggonmu bakal tak dhawuhake karo Pergiwa. Nanging elingana wong nglakoni rabi witegese munggah marang gapuraning urip netepi kewajibaning wong lanang sing satenane. Kewajibanmu ora mung dadi satriya nutkang nentremke jagat, nentremke negara Ngamarta, nanging saiki tambah kowe kudu bisa nggulawentah kulawarga kanthi apik lan becik. Syukur bagi kowe bisa anak-anak ingkang bisa njunjung marang derajate wong tuwa. Wong rabi kuwi abote kaya nyangga bumi yen to wis duwe anak mergo kudu napakake uripe anake. Inggih, Rama Kyai Sedaya pangandika Paduka badhe kula estokaken. Sabab yen to nganti kleru nggonmu napakake uripe tedhak turunmu tan wurunga. Yen to solah bawane anakmu sesuk nalisir saka angger-anggering kautaman sing wirang ora ming dapurmu nanging aku melu wirang. Ih, Rama menapa ing sampun dados pangandika Paduka badhe kula candhingga jimat. Mula Kang Sangga kuwi to. Wah, ayo tak larapake nyengersaning pamanmu Panengah Janaka. Supaya dikepyakake ngono bakal mengku garwa utawa bakal daup karo si Pergiwa. Ih, Rama Kyai menawa dados pada Paduka kula estokaken daup Paduka Rama Kyai Jodipati. Rekat lampahing rata tan pantara prapteng sukune ngarga ram kang tumengal. Oh dereng ngantos jumangkah nenggih satra ing Jodipati Raden Werkudara ingkang minggah wonten ing pendhapi nenggih satra ing Klangkawati Raden Abimanyu terpepeh pindha sata metarakan. Banyu anakku cah bagus sowan ning Jodipati apa saka karmu dhewe apa dikongkon karo gerangamu. Inggih Rama Kyai, nyuwun mangapunten sepinten kalematan kula diagung pangaksami. Sowan kula ngersa Paduka Rama Kyai namung dipunutus dening Kanjeng Rama Madukara supados ngaturaken nawala kunjuk Paduka Rama Kyai. Layang inggih mekaten Rama Kyai. Namung sak sampunipun Paduka Rama Kyai nampi keparenga ingkang putra pun Abimanyu lumengser saking pendhapi kula nedya wangsul dhateng Madukara jumbuh kalian ngendikanipun Kanjeng Rama. Wah, ora pati duga mono kaya ngapa layange cah bagus Abimanyu. Anut lakuning kulawa ingune patine Sang Abimanyu kena ing citra tandya Sang Satyaki magut ngambil sanjata. Oh sinurasa urut sewiji-wiji tanana ingkang jejer dening satra ing panenggak Pandhawa Raden Werkudara kagiyat jroning griya dupi nawala isinipun nenggih ingkang rayi Madukara murungaken dhawuhing pinanganten nawala den remet sak nalika
Raden Balangake ingkang buta Raden Gatotkaca. Wah, sepanalah. Dot, ngertiyo isining nawala pamanmu Madukara mbatalke nggonmu daup karo pergiwa kabeh mau raku ora bakal ngluputake karo pamanmu Madukara nanging klebu kowe ya luput kowe anak sing ugungan munggah umpaan ora tau kowe prihatin ora tau laku topo broto mula kamulyan digayu cupet dijangka ora kena ing atase rabi entuk sedulur dhewe wae lah kok wong tuane murungke mula kang sangga kuwi aja nganti kowe nyalahke karo pamanmu Madukara ning ngolak alien rasamu petungen nalarmu gagapono pikirmu. Wah, ing atase ming rabi entuk sedulur ora kelakon. Wong nek kurang prihatin, wong nek kurang topo broto, minggat, minggat. Dres, awas po ingkang mapan wonten ing pojok ing netra risang Gatotkaca. Dupi midhanget, nggenya dhaup kan sang Dewi Pergiwa den murungaken. Den tundung kesah dening Kang Rama nenggih satring Jodipati Raden Werkudara. Mila pepes bayu kang tapis kaya ora duwe kekuatan. Pergiwa. Kebangeten nggonmu ngorak-arik jagate Gatotkaca. Yayi Pergiwa. Si Hadi Mentala misahke katresnan. Yayi Pergiwa luwung tekaning pati yen ora dhaup karo Si Adi Yayi. Kanjeng Rama wis mentala karo Gatotkaca. Wis ora dianggep anak. Beda apa aku urip ning alam padang. Kanjeng Rama, kula nyuwun pamit. Kanjeng Ibu, kula nyuwun pamit. Sampun ngantos madosi dhateng pun Gatotkaca, kula badhe pados margining pecah. Gatotkaca. Gatotkaca. Oh. Satriya kok nangis turut dalan ki ngopo? Inggih. Nyuwun pangapunten, Bu. Sinten ingkang boten saged ngraosaken dhateng lelampahan kula? Dinten sak mangke anggen kula dhaup kalian pun Yayi Pergiwa dipun wurungaken Kanjeng Paman Madukara. Kanjeng Rama duka kula dipun tundung kesah. Tinimbang kula pisah kalipun Yayi Pergiwa awulung kula pados margining pejah. Wah. Kula sampun boten kiyat gesang wonten ing alam padang, wah. Gatotkaca, kula wonten dawuh. Ayo lungguh sing apik. Ayo to lungguh sing becik. Inggih. Kowe kuwi satriya. Mongko piranganing satriya ngamarta kabeh padha nulat marang Gatotkaca, padha kepengin kaya dene Gatotkaca. Lah kok tinemune epeh temen gedhewamu ing atase ora kelakon rabi kok nangis golek dalaning pati kok cupet men alarmu coba. Lah kok dadi mung cekan semono nggonmu ngulir budi ngasah kadewasan pikirmu. Jagat gineler kuwi jembar ora mung sak godhong kelor, mongko wong wadon kuwi cinipta maneka warna. Inggih. Nanging prasetyaning manah kula,
kula mboten saged gesang menawi kula mboten sandhian kan pun pergiwa. Yo, aku ra maido. Wong sing wis kabondo marang katresnan mono ora iso dijoli nganggo apa wae mergo tresna kuwi yen wis iso dirasakake kuwi abote kaya wong nyangga bumi. Inggih. Ning apa kira-kira pergiwa kuwi lahir batin gone nampik karo kowe? Kula dereng ngertos. Lho kok durung ngerti? Lah nek kowe durung ngerti pergiwa nampik karo kowe upama kowe mau sida mati, mongko pergiwa isih tresna karo kowe, kowe getun ra iso urip meneh. Ora coba piye? Hmm? Inggih. Sing kandha nek pergiwa nampik kowe sapa? Kanjeng Rama. Werkudara bapakmu entuk nawala saka Kanjeng Paman Madukara. Isining nawala. Daup dipun batalaken. Nawala mau saka Kanjeng Paman Madukara. Tegese rak dudu saka pergiwa ta kuwi? Saka bapakne to. Inggih. Bapakne sing ora entuk nek anake do padha senenge arep nendi meneh parane aku tak takon. Hm? Kowe kok beda kaya aku to kowe? Inggih. Aku kuwi ratu, ning coba to petungen garwaku pira? 3. Kanjeng Warukmini, Uwa Jembawati, Kanjeng Waratu Setya Bhuma. Lah, kene ngerti? Inggih, ngertos. Bojo telu mau nek kowe ngerti ora ana sing tak dodhok liwat ngalawang ngarep. Tak colong kabeh. Mula ana tetembungan, ana tembangan, kembang-kembang ngempring Narayana mlebu maling, maling putri kae jane bener. Kae bener. Apa to sebabe aku wani tuwi ndak kaya mengkono sebab aku mengku garwa ora tak sengsarake nanging tak jak mulya tak jak mukti. Tegese nek wong tuane ora entuk kuwi nek cara aku rasa nembung wong tuane bocahe wae dijujuk liwat buri. Lah rak ngaten. Lho kok bali meneh? Kesupen dereng nyuwun pangestu. Lho cah edan kowe iki. Aru wong tuwa kok brubat-brubut diwenehi go partikel kok njuk mak slonong. Iya nyuwun pangestu. Ngati-ati. Nanging Kanjeng Gusti sampun nikahaken dhateng kula. Nek ana apa-apane tumrap kowe Janaka melu-melu mengko aku sing tanggung jawab. Sendika Gusti Agung. Mangkat to, alon-alon wae. Inggih. Wanudya yutama ngambararum ngambararum sang kusuma oh ngambararum sang kusuma oh Gusti Ayu menika lho wonten dayah kok panjenengan malah mungkur sapa mak tamune
Mas Kaca. Sopo? Mas Kaca. Mas Kaca sopo? Mas Gatot Kaca. Wis ben wae biyung ben. Wong ora ngerti karo atine wong wedok. Tak impi-impi saben wengi, tak kangeni saben wanci. Ning kok ora krasa apa pancen rasane pergiwa ki wis adoh banget karo rasane Gatotkaca. Yai pergiwa. Aja kaya ngono yai. Kewajiban ing kasatriyan pirang-pirang. Monggo kudu tak rampungake pun Kakang jaluk ngapura. Nek wis duwe kewajiban kok adat saben piyai kakung ki mesti lali karo calon bojo ya biyung ban. Oh mesti, mesti. Nganten niku mesti. Siji alasan niku wong lanane mesti yo kae gawean meeting rafat. Niki sok dienggo alasan karo piyai kakung jane bali wengi to iki seri ya dik iki. Iki aku meeting. Lah iya. Ning nggih kedah sing anu sabar. Sabar, sabar. Kedah sing sabar mergo Ndara Gatotkaca niku ngadepi pinten-pinten perkara dadi awur sak winake dhewe. Antun jenengan njur nuruti karo ati njur sing kakung terus tekan ning omah terus arep mangan apa? Ning aku ora seneng nek piyai kakung ora nate ngerti karo atine wong wedok. Wis ben aku ora apa-apa. Nek pancen wis karem gone duwe kewajiban minangka satriyaning praja kon ngrampungke dhisik. Nek wis rampung lagi bakal tak tampa gone rawuh ana ing taman kasatriyaning Madukara kene biyung. Pergiwo. Aja ngucap kaya ngono yai. Yen pancen si Adi ikhlas tulus lahir batin ngucap kaya ngono. Apa si Adi ora percaya karo katresnane kadang muhaku Gatotkaca. Pergiwo. Tak rewangi kaya ngene mergo nggonku katrem, nggonku olah katresnan kelawan si Adi lan aku kepengin ketemu karo si Adi. Nah intine mune malah si Adi ora gelem nyawang pun Kakang yen ngono cetha, cetha. Nawala sing wis diparingake dening Kanjeng Rama kabeh mau wis arembug antaraning wong tuwa karo anak. Beda apa aku tekan kene, Yai Pergiwa, aku njaluk pamit, mati. Nek si Adi ora iso nampa aku nyuwun pamit mati dina iki uga Pergiwa. Ngapusi. Ting anakne wae gendandawan ya. Nek kira nek arep pamit tenan jebul ngapusi. Aku sengit nek ngapusi. Sesuk meneh wegah aku nek ngapusi aku ra seneng. Nek aku mbiyen ora tau dijiwit karo bapakmu. Langsung kepruk-keprukan ketel. Lah iya. Nek jebul piyayi karo kawula iki nek seneng-senengan iki beda ya, Nak. Sarwa alus, sarwa apik, sarwa becik. Iya. Si Adi pun Kakang kapang lawan si Adi. Semanten ugi kula ugi mekaten Kakang Mas. Mongko nolakon wong tuamu batalke nggone daup pun Kakang lawan si Adi. Yen pancen Kanjeng Rama mboten purun daupaken ingkang rayi kalian jengandika Kakang Mas. Luwung baya badhe kula enthengaken pejah kula ora arep ngladeni wong lanang sak liyane Raden Gatotkaca. Semono uga aku ora arep mengku garwa swijining putri yen dudu Yai Pergiwa
menawi ngaten sampun jumbuh raosipun. Wis, Yayi. Tobat, tobat sak menika kersanipun menapa rawuh wonten ing taman. Panjenengan badhe kula ladosi kanthi ikhlas sing manah. Jeji mating dilamsari. Sawang purnomo cahyamu wonos kamantian. Liringmu pandam kamarutan. Sumbo gua nuju prono tetek mondro rangkung manggugah riman wong ayu. Ora ana wong wadon ingkang nuju prono ing ati kejaba mung Siadi Yayi Pergiwa. Ngopo, Mak? Kok beda tuh bapakmu ya? Biyen aku ki jaman terlena biyen dinyanyekke Surti sumringah. Dinyanyekke Surti Tejo terus aku terus pasrah. Wis celaka tenan nek wiyayi iki jan tembunge apik tenan ya nang. Jeji mating tilamsari sawang purnama cahyamu wones kamantian jan nang ati iki ndudet. Iya. Ning ati ki iso piye ngono lho. Aku mbiyen ketemu ning gubuk kok. Oh. Nah, terus kuwi terus bapakmu nembang. Diacungkan jari tengah. Wah, oh, iki senengane kaya ngono kok ya, Mak. Ning arep kaya ngono iki nek ora tak laporke Ndara Janaka, nek nganti konangan kowe karo aku sing dihukum mati nak. Mergo sing jaga taman kuwi kowe karo aku. Karepe si Mak. Kowe neng kene, aku tak matur Ndara Janaka ana maring aku. Moro Sang Arjuna Ismunya Ismunya kang kamanungsan Ong Ing Om Abimanyu kula wonten dawuh Kanjeng Rama wis matur kalawan wong atuhamu Kakang Mas Panenggak nuninggi sedaya sampun laturaken awula sampun laturaken malah sak mangke mugi dipun ngeparengaken kula badhe nyuwun mriksa Rama kuwi arep nyuwun mriksa apa nggih isinipun awula menika kala wau menapa dene kula lajeng kadhawuhan supados wangsul dhateng kasatriyan Madukara ora usah perlu ngerti iki rembug wong tuwa antaraning bapakmu aku lan bapakmu Jodipati. Kowe bocah wingi sira ora usah melu-melu perkara iki Abimanyu. Gusti ngaturaken ketiwasan Gusti. Taman Madukara nuning nggih karo resyan ana apa mlayu-mlayu
ngaturakan ketiwasan sedaya kelepatan nyuwun pangapunten. Sekawit kula nenggo ingkang putra Ndara Pergiwa. Nanging dumadakan rawuhipun Mas Kaca. Mas Kaca sok anu Gatotkaca. Gatotkaca tekan Taman Madukara. Nuninggih. Malah sak mangke ingkang putra dipun pandhang manjing wonten ing tilamrum duka nglampahaken menapa kula mboten mangertos. Bocah edan kelakon tak ajar dening aku kowe katuku. Nang mamak mumuk tumindakmu ora tau diwulang karo wong tuamu. Ing atase aku wis menehi nawala karo wong tuamu yen to dhaupmu karo anakku Pergiwa batal ora sida. Lah kok rai gedhek kowe ora duwe wirang kowe mbrobos bethek saka mburi kowe nyolong anake Janaka. Gatotkaca, Gatotkaca. Bagusmu bagus ning pakartimu sak ngisoring delamaan aku ora sudi duwe anak kaya dapurmu. Janaka kok pakartine kaya ngono to ya? Mangka Gatotkaca kuwi iso dituturi apik-apik, lah kok tinemune kaya wis koncatan ngakal kowe Janaka. Anake Werkudara tok ajar kaya ngono. Nek nganti cilik metu gedhe gedhe ana barang sing cacat aragane, iki mesti dadi perkara karo wong tuane. Weh lah dalah Werkudara, Werkudara. Noha kanggu iya. Wah, melayu-melayu kaya bocah. Kurang-kurang bejane sisip sembire kowe kelangan anak. Sopo? Gatotkaca. Kena ngopo? Gatotkaca yen ora tok belani mati. Yo men. Wah, bocah ra tau prihatin, ra tau tapa brata ming arep rabi entuk dulure dhewe we wurung. Isin-isin ke karo wong gerang. Mudar ya ben. Lho kok sik to? Patine Gatotkaca ora kok mergo kenapa, nanging ana ingkang jalari. Sopo sing jalari? Adimu lanang Madukara. Wah. Dikapakke karo Janaka, diajar Dimas. Janaka ngajar Gatotkaca mesti anakku luput ya ben. Dadi si Adi ikhlas Gatotkaca mati. Ora ikhlas sebab apa? Bocah nang ngerti tatanan. Aku sing duwe anak Antarja Antasena ya ben mati ya wis. Mongko nek perkara Gatotkaca diajar wae aku ora apa-apa, atiku ora serik. Ning sumbare Janaka kuwi lho, ora penak ning ati. Sumbare Janaka ora penak ning ati piye? Gatotkaca kowe kuwi satriya ning kok mamak mumuk tumindakmu. Kowe ora tau diwulang karo gerangamu ya? Kowe ora tau diwulang karo bapakmu. Ya memper nek bapakmu kae ora tau mulang karo kowe. Wong bapakmu ki wong dosa, wong kau, wong bongol, wong mentah. Apa-apa ora sarwa dipikir. Ayo, kowe tak ajar kaya ngene iki omongo bapakmu apa dikira aku wedi aku muni kaya ngene iki wis tak antepi. Nek pancen sing tuwa ora trima, tuwa do tuwa. Sing muni ngono sapa? Janaka, cangkeme.
Kang Mas, wonten menopo ketinggalin pun duka kalian kulo. Kowe ngajar Gatut Kaca sakarmo. Wah, ning aja ngatut-ngatutke wong tuwa kaya aku. Takoni aku wong dosa, wong kau, wong bongol, wong mentah. Ora tau gelem mikir, mula anake ya ora gelem mikir. Wah, cangkeme sapa? Kakang Mas kula mboten matur menapa-menapa. Wah, kowe aja selak. Kowe aja kumbi. Kowe aja ngapusi. Kowe sing kandha kaya ngono. Wong sing wadul karo aku sing wajib tak percaya. Kakang Mas kula mboten matur kados mekaten. Wah, wangkal. Wong sing kandha. Wah. Apa aku arep ora percaya karo Kresna? Koko Prabu, kula matur menapa? Lah kowe omong apa? Koko Prabu ngendikanipun Kakang Mas kula ngelokaken Kakang Mas kanthi tembung ingkang boten pantes. Lah iya ora? Boten, ora ya wis. Wah, piye kuwi? Tenan ora? Werkudara kosek kuwi aja nutuh karo aku. Pancen kabeh mau tak sengaja. Mergo ngopo? Kowe rak nampa layang saka Janaka nek nggone dhaup anakmu Gatotkaca diwurungake to? Iya. Nah, mumpung ana kalodangan kaya ngene iki aku iso nuturi karo Janaka. Apa to sababe tak tarine, tak tantinge adiku lanang Madukara? Janaka, kula wonten dawuh. Ngapa sebabe kowe murungake dawuhing pergiwa karo Gatotkaca? Ngendikanipun Bapa Durna, benjang menawi anak-anak sarwa cacat. Mergi tasih tunggil darah, tasih wonten sambet darah lan daging. Kuwi sing kandha sapa? Begawan Durna bapa guru kula. Terus kowe percaya? Inggih. Tur dasaripun dipunetang mawi Pancasuda. Wetonipun pergiwa kalian Gatotkaca dipun jumlah lajeng dipun suda gangsal-gangsal dawaipun setunggal tegesipun pegat pati. Lare menika menawi daup salah setunggal dereng tutup badhe pinulunging dewa Koko Prabu. Terus kowe percaya? Inggih. Kowe iki satriya lho. Lelananging jagat lan curing bawana unusaning titah kuwi ora ana kejaba mung Janaka. Lah kok enteng temen bobote adiku lanang Madukara ing atase kowe kuwi menungsa pilihaning para dewa kok mung diapusi Pancasuda ngono kuwi kok percaya to kowe? Hah? Kowe kok percaya to? Mongko gegaraning wong rabi itu merapun kakang kuwi mung seneng kenceng kepareng wilujeng. Seneng temanten loro padha senenge kepareng mara tuwa sak lorone padha entuke. Kenceng-kenceng tekate nggone bakal napaki marang gapurane ngurip sebaya mukti sebaya mati nabot padha dipikul enteng padha dicangking. Wilujeng ora ketang sarwa ringkes kudu diwilujengi kuwi patokane wong rabi mergo keplok kowe ora bakal iso muni ora tangan loro. Terus saiki aku tak takon karo kowe. Upama kowe murungake nggone dawuh pergiwa karo pergiwati, mongko utawa Gatotkaca mongko bocahe ora tok tanting. Nggih. Terus mung tok pegatke ngono wae. Saiki aku tak takon sing dosa sapa? Sing luput sapa? Mongko kewajibaning wong tuwa kuwi ana tetembungan anak polah bapa kudu kepradah. Panjaluke anak kuwi tanggung jawabe wong tuwa. Nek wis padha sarembuk to antarane kowe karo Werkudara nggone bakal mbangun bebesanan ngrabekke anake lanang karo anakmu gak Janaka. Inggih. Mula coba aku saiki tak takon. Nek upama engko Gatotkaca kuwi kagol kogel kagelan atine terus golek dalaning pati.
aku tak takon sing jalani patine Garukaca sapa? Inggih. Sing jalani patine Gatotkaca kowe, mergo kowe sing misahke utawa sing murungke nggone bebrayan. Terus saiki nek Gatotkaca tatak tanggo-tanggo natine sing ora kuat anakmu, anakmu golek dalaning pati mergo kepedhotan tresno karo Gatotkaca. Kowe kelangan anak sing salah sapa? Tegese kowe ora iso ngrupi karo titipaning sing gawe urip. Anak kuwi saka tembung ana. Ana mergo saka Hyang Mahanasa, wong tuwa nganakake lan dititipi karo sing gawe jagat. Mula tresnan ana anakmu. Aja sak kepenake dhewe. Nggih. Pun nyuwun pangapunten Kakang Mas. Kula lepat. Yo. Ora dadi apa. Werkudara kok nangis ki ngopo? Wong gagah-gagah kok mewek-mewek. Kula sampun nandhang kalepatan Kakang Mas. Tetep badhe kula dhaupaken pun Gatotkaca kaliyan Pergiwa. Sesuk meneh dipikir. Ora waton tu minta. Aku keloro-loro. Koko Prabu, piye? Kula aturi nekseni Koko Prabu, ya tak sekseni kuwi arep matur apa? Dinten sak mangke tetep badhe kula tetepaken anak kula Gatotkaca pikantuk lan Pergiwa. Supaya bocahe madhep mantep. Janaka mangku Gatotkaca, Werkudara mangku Pergiwa utawa gendongen. Yo. Supaya bocah sakloron kuwi padha ngrasakake yen tanggane olah katresnan wong loro mau, wong tuane padha rujuk, wong tuane padha matuk. Arjuna ngestaken dawuh. Arimbi, putu kungger. Arimbi, wonten pangandika ing dhawuh Kanjeng Eyang. Apa dene putuku Werkudara? Majapati kakek kuwi. Wiwitan nalika si Arimbi utusan kelawan Kadhang Anom ya kuwi si Brajamusti. Supaya sowan marang Kadipaten Glagah Tinuling kang wigati anganti marang si Brajadenta ingkang wusaguh angestreni jumenengane putuku si Gatotkaca. Akeh para raja nerpati ngemus padha mlumpuk nyawiji ana ing projeng pringgondani wadine nganti tekan wayaning mangsa kala titik lungguhan samengko iki lah kok tinemune urung katon. Si Brajamusti urung katon kuwi mungguh saka penemumu kepiye? Wah. Perkara iki dudu perkaraku. Nanging perkarane Arimbi. Mula Kang Sangga kuwi tarinen Arimbi tandingen. Apa Gatotkaca anakku kudu didadekke ratu saiki apa dadak ngenteni Brajamusti karo Brajadenta? Piye, Nger? Arimbi. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang wayah tadah wadono Kanjeng Eyang. Istunipun kula kantun nenggo dhateng paduka Kanjeng Eyang. Anggenipun miwaha dhateng anak kula pun Gatotkaca. Jernyatanipun sampun kathah para raja nerpati ingkang samin sampun sami rawuh wonten negaring Pringgondani. Ingin tiang estreni dateng leng jumenenganipun anak kula pun Gatotkaca Kanjeng Eyang. Yo, bab kuwi gampang. Nanging perkara siji iki aja nganti lali. Yen to sira isih duwe kadang
yen to sira isih duwe kadang ingkang saknyatane duwe kewajiban tumraping negara ing Pringgondani. Mula bab perkara iki kudu dirembug nganti becik ingkang kanthi apik aja nganti dumadi regejegan. Nuwun sewu. Menawi paduka Kanjeng Eyang dawuh ing mekaten istunipun menawi ngantos dados dardah ingkang wayah ponarimbi ingkang saga tanggel jawab jernyatanipun kadang kula kekalih sampun kabundha ing sumpah menawi piyambakipun boten badhe ngucik keprabun ing Pringgondani sakwetahipun dipun pasrahaken dhateng ingkang wayah ponarimbi mila sayektosipun ingkang menang jenenge bur dhateng kawontenanipun praja ing Pringgondani menika ingkang wayah ponarimbi Eyang. Ngono. Inggih. Puntadewa, kula wonten dawuh Kanjeng Eyang. Monggo panemu piye nggih? Menawi saking pamrayogi kula langkung cunduk kaliyan ngendikanipun utawi aturipun ingkang wayah pun Yaya Rimbi. Kresna, kula wonten dawuh Kanjeng Eyang. Piye panemumu? Inggih. Menawi tetelo mekaten menapa sampun dados pamotaipun kadang kula Yaya Rimbi. Saenipun lajeng dipun udaneni kemawon. Jernyatanipun ugi sampun mekaten kathahing para raja Narpati sami rawuh Kanjeng Eyang. Ing tandang kita sang kadalarum. Ing ong ya dajan pancen kaya mengkono kabeh para ngelenggahaning datu ya kene padha sarembug. Mula kang sangga kuwi Arimbi. Wonten dawuh Kanjeng Eyang. Apa sing dadi panjalukmu bakal ndak udaneni? Ya mung aku njaluk tulung. Gatotkaca agem ana rasuk aning sawarga Prabu Trembuka supaya aja nganti ana apa-apa yen to lenggah kedampar ke prabuning Sang Prabu Trembuka. Ngestaken dawuh paduka Kanjeng Eyang. Wirata Kanjeng Gatot Kaca wonten timbalan dawuh Kanjeng Eyang. Wiradalah jagat Dewa Batur ya jagat Pangestu Ngara. Iya, iya. Bareng kowe nganggo agemaning Sang Prabu Trembuka, lah kok saya mencorong cahyamu nganti ngasorake sroting Sang Hyang Pratangga Pati. Ya to yen pancen kaya mengkono wis wayaning mangsa kala tumapaking gati. Ndak biya warake mring sagung para lenggah para raja Narpati ing padha lenggahi wonten ing pawiwahan kene ya nggir kula semanggaken paduka Kanjeng Eyang. Nuwun sewu para nalindra para Narpati para satriya utaminipun para brahmana ingkang samya ngrepekaken kidung suci mantram rahayu supados kalih sing rubeda jumenenganipun putu kula pun Gatotkaca dinten menangke kula tetepaken kanthi kekancingan ingkang sampun sineksen boro sepuh ing Pringgondani bilih negaring Pringgondani dinten sak mangke menika badhe miwaha nalindra enggal sak surutipun Prabu Arimba boten sanes kejawen namung turasipun Dewi Arimbi inggih menika wayah kula ing Pringgondani pun Gatotkaca mila sakateng Raja Narpati dinten sak mangke kinarya paseksen badhe jumenenganipun anak putu kula pun Gatotkaca malah sak mangke badhe kula paringi tetenger Prabu Anom Gatotkaca.
Margaya wis rampung, wis tuntas pegaweanipun Eyang, kewajibane Eyangmu ing Wirata. Gatotkaca, wonten dawuh. Apa ingkang sira rasakake wektu dina iki ya kuwi kabagyan ingkang tanpa pepindhan persasat. Mbok menawa kaya kejegurugan Wukesari kelepaning samudra madu, syukur ngir muga-muga bisa kuat lan sembada ngasta bawa perintah negara ing pringgondani. Gatotkaca, kula wonten dawuh Rama Kyai. Wah, sawise dadi ratu kowe kudu tansah eling marang kewajibaning praja. Gali ngono yen to kowe dadi satriyaning praja ing Amarta tegese aja nganti lali marang kewajibanmu. Ih, Rama Kyai. Sedaya badhe kula estaken dawuh Paduka Rama Kyai. Kulub Gatotkaca wonten dawuh Kanjeng Prabu. Nglenggahana sama beda dana denda lire aja mbau marang kapine. Tegese ngene ya ngger. Nadyan kuwi wong liyan kebrayan nanging yen to labuh tumrap negara pinaringana bebungah ingkang sakmurwat. Nanging nadyan to kuwi kulit daging mongko nerak angger-angger pranataning kaprajan. Kudu pinatrapan denda sak bobot kelawan kaluputane ya kulup. Yen to pen kulup anakku lanang lakokake wewatekan sama beda dana denda tan wurunga bakal kinasi ing para kawula. Iye, oh nyuwun pangestu. Gatotkaca wonten timbalan. Ana tembung tata, titi, titis, tutus, tetes lan tetes. Kabeh mau mung werdi dhewe-dhewe. Tata kudu bisa maranata saking kawula sak negara ing pringgondani, wondene titi kudu setiti nibakake apa wae lan dawahake pengendikan apa wae. Titis tegese apa kang ditindakake sarwa sartane bisa ngerteni sarta titis nggonmu bakal nyawang apa wae ing gumlaroning jagat nggih. Wondene tutus mau tali, tutus kuwi tali, tali tegese bisa nalenono marang sagung kawula tetep rukun urip ana ing projo pringgondani. Tetes kudune sak pangandikamu kudu netesi wondene tetes meneo boga wong kaluwen, meneo sandang wong kawudan, meneo payung wong kudanan. Mongko tanpa pilih kasih tegese aja mbok bedakake kang mapan ana ing Kutagara nganti tekan Parden. Ngestaken dawuh. Sedaya pangandika Paduka para winisepuh saged anjangkung dhateng lampah kula maranata negaring Pringgondani mriki Kanjeng Eyang Kanjeng Wo Ngamarta tuwin Kanjeng Wo Ndurwati. Ing rekat lampahing rata tanpa nara prapteng sukuning arga iram kang tumingal. Dereng ngantos paripurna sami mbal wacana kasarusawanipun nenggih Raden Braja Musti. Waduh, sinuwun sinuwun kula nderek bingah sinuwun. Kopando toto kati wisroyo siang nyoma winges winges tuto mengoler goselo mangleng oh tuto mengoler goselo mangleng Lathala. Bendhemu nyamangungkung mriyem pusaka ing pringgondani sampun mungel mangambal-ambal.
kajeno bilih projo pringgondani wonten wisudan nalindur inggal. Waduh ngera anak Prabu Anom kulon derek bingah, kulon derek remen dini jengan diko sampun kesempatan lenggah damparing pringgondani. Yo paman Brojo Musti kabeh bisa kelakon mergo panjengku yunge paman Brojo Musti inggih nggir namung nyuwun sewu ngaturi wuninga lan caos kabar ingkang boten sekeca lire piye kowe matur paman Brojo Musti ngendika yen ana kabar sing ora kepenak sekawit kula sowan wonten ing glagah tinulu sowan ingkang paman pun Brojo Denta. Ing pengajab dawing kakang Mbok Ayu Arimbi paman Brojo Denta ingkang paman supados sareng sak lampah kula sowan wonten negaring pringgondane nyamning jebul pinanggihipun. Ingkang paman Brojo Denta rikalenggan sak mangke mboten nyarujuki lenggah paduka anak Prabu Anom Gatotkaca. Malah semunipun nglepataken dhateng ingkang ibu inggih menika kakang Mbok Ayu Arimbi. Ingkang ibu dipun wastani setunggiling wanita ingkang wantun nyenyamah dhateng asmanipun kadang ingkang tinemu jaler. Monggo ingkang gadhahi hak sawetahipun tumrap negari pringgondani menika sak sedanipun kakang Arimba menika inggih pun kakang Brojo Denta. Mila ingkang ibu dipun wastani mulang sarak dhateng kadang-kadangipun piyambakipun blendhukaken wetenge dhewe ning ora nyawang karo dulur-dulure kabeh sing didadekke ratu anake wondene sing duwe kewajiban tumrap negara isih meger-meger kok sapenake dhewe. Ngaten menika sampun boten kirang-kirang anggen kula mbujuk dhateng pun kakang Brojo Denta. Parandene piyambakipun malah nggadahi pangandikan menawi dinten sak mangke badhe njudhak kanalindran paduka angger Gatotkaca badhe damel risak wonten ing pringgondani menawi piyambakipun boten dipun parangaken lenggah dampar keprabon ing pringgondani nggir. Paman Brojo Musti, ibu mireng ngandaramu ingkang kaya mengkono mau banjur mak klipat metu saka datun kuwatir ing atiku yen to mapakake marang paman Brojo Denta. Paman Brojo Musti wonten dawuh hawatawatono Kanjeng Ibu non ngestahaken dawuh nyuwun pamit nggih. Adalah ora lidok ujaring wong daplok lagi meneng ucaping Prabu Matsopati tinemune babak angayoni jujulan usuli Gatotkaca wonten dawuh yang perkara iki dudu perkaraku dudu perkara ning nata ngamarta dudu perkara ning nata Ndarawati apa dene bapakmu dhewe nah iki perkaramu yen kowe ora iso ngrampunge tetel kanalindranmu lho kulub Gatotkaca. Karepe dhewe Brojo Denta kebangetan ora ngira babar pisan jebul nepeh gedhamu letek-letuh akartimu ing atase kowe tautate sumpah karo aku tinemune sumpahmu mau minggo nggo abang-abang lambe negara mbok pasrahke marang aku bareng aku jumenengake si Gatotkaca anakku lanang lah kok wawataanmu lagi ketok jebul tinemune ke wong kang betah butengani yaya watak angkara budi candhala
Aja nganti kowe nyarusiku karo lungguh anakku Gathotkaca yen pancen ora trima karo gerangane. Kowe arep ngajak cara sing kepiye, Pak Tobet Brajo Dengmara mesti jeneng aku. Kebangeten kon mung ora marang raine wong tuwa kaya aku ora bakal ilang selawase urip. Brajo Dengto. Kowe ngejak apa karo aku Batobat? Anakku tak belani nganti tetes sing gedhe mbokne sing pungkasan Brajo Dengto. Woi, atal. Aku ngaturake sembah Kakang Mbok. Ora sandadak kakean gunung tanpa guna. Ora sudi aku nampa sembahmu. Sembahmu meng Mbok nggo abang-abang lampe Mbok nggo wangun-wangun. Aku ngerti ceceke ngrasamu, Mbak Tobat. Iki sote sing tok karepake kaya ngene iki kahanan kaya ngene sing tok karepake. Kowe bisa catur netra karo aku ayo gage suntakan gegembolane ngrasamu, Brajo Dengto. Suntakan gegembolane ngatimu. Ora sandadak mbok tutup-tutupi apa dikira aku ora weruh gedhamu keparat kowe. Yo. Yen pancen wis kaya ngono ngendikaning Kakang Mbok Arimbi, tak selak ana tanpa guna. Pancen kabeh apa sing dikandhakake karo Brajo Musti mau jumbuh karo sing tak lakoni. Batobat. Yen ngono kowe mentolo karo anakku Gathotkaca, yen ngono kowe mentolo karo aku, kowe tega karo Mbak Yumu keparat. Yo. Mergo iki ana sambung rapete kalawan kamukten. Kamuktening wong atuh aku ya kuwi Kanjeng Rama Trembuka Suwargi. Ingkang mestine duwe kewajiban ngukup negara sakwutuhe kuwi Brajo Dengto saksedaning Kakang Arimba. Ora kok Kakang Mbok Ayu Arimbi ingkang dakah-dakah ngelangkai karo adi-adine sing isih lanang-lanang kowe cumalena jumenengake anakmu Gathotkaca. Terus saiki tak takon karo kowe Gathotkaca kuwi turunmu mongko gedhiye gething Pandhawa. Wong atu aku mati mergo saka pokal gawene wong tuane Pandhawa. Kakangku lanang mati mergo pokal gawene Bratasena. Ya bojomu sing ora ngerti karo kahanan kuwi kowe. Kowe kuwi dilairake karo Kanjeng Rama Trembuka. Ning mergo kabotan katresnan nganti tok rewangi dilati tungkake Werkudara. Kowe suwita, kowe nyembah karo Werkudara. Monggo sejatine Werkudara kae turah sing mungsuh. Kae turah sing Prabu Pandhu ingkang wajib tak singkirake. Lah kok dadi malah dadi kadang ipeku. Apa kira-kira aku ikhlas yen to negaraku dilungguhi karo anakmu sing sejatine duwe getih mungsuh. Aku ra ikhlas. Aku ra ikhlas. Negara kudu tak kukup dadi kukupaning Brajo Dengto. Batobat setan iblis lanat kowe. Gathotkaca, wonten dawuh. Mana ta coba, apa kira-kira sira anakku lanang ora weruh lakon sing dumadi ning Pringgondani? Nggih, kula sumerep. Kanjeng Ibu Duka Yayasan IP Wekasan. Sawiyantun pupuh kalian paman Brajo Dengto. Lho la iya.
Mongko aku tak takon karo kowe Gage Wangsulana. Lho, sing dadi ratu ning Pringgondani lagi diwisuda iki sapa? Ingkang putra pun Gatotkaca. Mongko lagi wae meneng lho. Lagi wae kendel. Ngendikaning Kyai Prabu Darmakusuma sing ngendikake yen to ratu kudu nglungguhi watak sama beda dana denda. Lire aja mbau kapine. Nadyan to kula warga sedulur sanak kadang, yen to pancen luput tumraping negara kudu pinatrapan denda sak bobot. Lah nek kowe nyawang Brajadenta kuwi pamanmu mongko kowe mangu-mangu ngene tumandang. Yen ngono ora ana gunane kowe dadi ratu ning negara Pringgondani. Gatotkaca. Sing tak goleki paman kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk paman. Yo tak tampa nadyan rada sesak pikirku ning tak tampa netepi wong tuwa dientuk sembahe karo anak. Inggih menapa paman badhe ngersakaken keprabon ing Pringgondani. Upami yo paman kepingin lan kumacul lenggah dambar keprabuning Pringgondani. Paman saestu kula caosaken tangan kula kekalih. Gatotkaca mboten blereng dhateng kadunyan lan kula mboten milik dhateng derajat pangkat sedaya namung nampi dawing Kanjeng Ibu. Upami paman kepareng dinten mangke badhe nampi utawi badhe nyuwun dambar keprabuning Pringgondani kula caosaken tangan kula kekalih. Kula mboten badhe awel sarta anggrundel nanging kedah paman manunggal kalian pulau kadang ing Pringgondani paman. Wah, dudu kuwi karepku. Ora sembodo nggonmu wis diwisuda jebul tinemune ratu Pringgondani kuwi ratu sing meringkus. Ratu sing jireh getih wedi mati, pepinjungan kaya wong wadon pupuran mero-mero kowe. Yen Pringgondani duwe ratu sing kaya kowe kuwi kapan kawulane iso tentrem? Apa kowe kira-kira iso ngayomi mring sagung kawula? Selagine kowe ora wani ngadepi marang kasunyatan sing dumadi ning Prajing Pringgondani. Gelo atiku Gatotkaca. Gelo rasaning pamanmu Brajadenta. Tak anggap kowe wong sing wis bisa nglakoke peperintahan Prajing Pringgondani tinemune bareng ana parang muga. Kowe ndeprok kaya wong ora tegel weruh getih, kowe ndeprok kaya wong ora wani tatu awakmu. Yen Pringgondani duwe ratu sing kaya kowe tekan kapan kuncaraning Pringgondani? Ora nganti telung kedheping netra rubuh bubuk dadi remuk kedaton Pringgondani. Brajadenta. Esti ning manah kula namung badhe kepengin gesang menika tentrem. Ngantos kula negaken dhateng dambar keprabuning Pringgondani. Namung nyatanipun raos kula malah dipun tetangi dening paman Brajadenta. Nek pancen arep jajal karo ratu Pringgondani, ayo ketokno kasudebianmu, matno sastra jendramu, ateken aji jaya kawijayanmu. Kukupan Pringgondani sempalan dhisik gulune Gatotkaca. Bagus ngono kuwi le sing tak karepke. Ora mingkat tebak dadamu mati dening aku. Moro maju paman Brajadenta.
Gusti inggih merebeki harwaku eneng opo nun pangapunten nggir mboten nama kula badhe ngias dhateng katigdayan jengandika lan mboten badhe ngilani dhateng kesagetanipun anggir Gatotkaca namung menawi jengandika mengsa ingkang paman Braja Denta menika nadyan ginakaken kekiyatan menapa kemawon mboten saged anggen paduka saged unggul. Sebab apa? Iye, krono sebabipun boten badhe kula aturaken namung kula ngertos samudayanipun krono kula srawung wiwit alit kalian Kakang Braja Denta. Sak banjur aku kudu piye? Wonten srana ingkang prayogi menawi dipun keparengaken kula tak manjing asta jeng andika raden ingkang sisih tengen. Mangke menawi wonten kalodhangan kula aturi ngantemaken wonten mestakanipun ingkang paman Braja Denta. Menika dados jalaran ingkang paman Braja Denta sirna marga layu nanging nuwun sewu lho. Menawi mangke wonten lampan ingkang ngedapi-dapi lan lampan ingkang elok-eloki panjenengan sampun getun. Menika sampun winesti dhateng kudrating Wang Maha Manon, paman Braja Musti. Wonten dawuh mara kagih manjingo. Selak kepingin beruh pringgondani katun padang ora ana sukerto siji wae inggih ngestahaken dawuh ning nek enten apa-apa ampun lepatke kula lungger iya paman Braja Musti inggih ngesto adan dawuh nggih anak Prabu Anu. Yen pancen kowe arep ngrapal guna kasantikan kanuragan tibakno aji-ajimu narantaka lan sak piturute ora bakal tak tinggal loncat kowe iso gawe sirnane pamanmu Braja Denta bumi langit tanggep Gatotkaca paman Braja Denta sing gedhe pangapuramu yen to wis ora kena tindakke wis wegah nampa warah nampik pitutur becik paribakso kraman negara pringgondane kudu tak sirnakake mergo pangwasa sawutuh ning tanganing Gatotkaca. Ayo aja mung kakehan gunem tanpa guna. Yen pancen kowe bisa nyirnakake pamanmu Braja Denta sirnakno nggir dibantangan kelakon tinjo akhirat nyawamu. Oh.
Raja Musti. Mboten nginten babar pisan jeng andika paman. Ngikhlasaken jiwa raga. Sedo sampeyan kalian paman Brajo Denta, paman kula nderek jeng andika paman Brajo Musti paman. Kaca aja kaget aku pamanmu Brajo Denta, aku pamanmu Brajo Musti nggih. Lelakon iki ora sah perlu mbok tangisi, apan muski nudrat kudu tekan semene tulising pamanmu sak kloron. Ngerti yo sejatine aku kuwi dudu pamanmu ingkang sejati awit dumadi saka aji-ajining Prabu Trembuku. Ingkang diparingi dening Prabu Pandhu aran Aji Brajo Denta lan Brajo Musti saka katrem gone nggunakake aji-aji wekasan wenteh dadi buta kembar. Monggo dawing Prabu Pandhu besok baline pusaka utawa aji-aji Brajo Denta lan Brajo Musti kudu bali marang turasing Prabu Pandhu. Gatotkaca aja duwe pandak wala karo pamanmu aku Brajo Denta. Sayekti lekasku sing kaya mengkene ming mergo jajal marang kasudebianmu, jajal marang kekuatanmu. Aku bombong nger pringgondani mbok lenggai. Ndak pengesto ni muga-muga lestari sembulur nggonmu dadi pengayomaning para kawula. Lilanon aku tak manjing ana ing awakmu dadi kekuatan lahir lan batinmu ya. Aku ya manjing ana ing awakmu Gatotkaca. Gatotkaca ora kaya adat sabene nggonmu tansah mbebundheti kelawan nastaning ibumu. Ana apa kula mura matur marang pun ibu yongger? Ibu sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra tadah Wadana nggih mudi dhateng lelampahan kula menika kala wau. Jebul pinanggihipun anggen kula kajemnengaken nata wonten ing pringgondani saha kula kawisuda minangka dados prampunganing negari ing Amarta sareng tumapak ing Bratayuda dinten sak mangke pangraos kula kadudine wastra lungset ing sampiran sarah munggu ing lautan boten wonten ginanipun menapa-menapa. Ibu pepundhen kula para Pandhawa sami taker marus milang tatu wonten madyaning Bratayuda. Iwadine teka ingkang putra malah dipun singitaken wonten ing kedhatoning Pringgondani. Monggo cetha dawing para pepundhen kula boten kenging medal saking kasatriyan. Ibu menapa lampah mekaten menika kula wau sampun leres. Duh nyono cerak nyono sami mestani menawi Gatotkaca menika satunggiling putra ingkang boten saged ngetingalaken dharma baktinipun dhateng tiyang sepuh. Duh nyono cerak nyono sami mestani yen to Gatotkaca menika wong jireh getih wedi mati. Mung isa nampa kepenake nanging ora bakal gelem ngrasake ngrekasane. Lampahan ing kados mekaten menika ngrujit dhateng manah kula Kanjeng Ibu langkung-langkung. Menawi kula mireng sedanipun kadang kula taruna pun Abimanyu ing rinanjab wonten ing Bratayuda. Ing atasipun Abimanyu menika tinemu taruna menika kadang kula anem wantun notohaken dhateng jiwa raganipun bebila dhateng tiyang sepuh.
kaya menopo Gatut Kaca ingkang tinemu werda malah kula dipun kunjara wonten ing kasatriyan. Menapa lampahan menika sampun satrep lan lampahan menika sampun sak mesinipun kula lampahi, Ibu. Upami yo ngertos kados mekaten lampahan ingkang kedah sinandhang pun Gatut Kaca. Kula mboten narimaken dhateng gesang kula ingkang kados mekaten Aulung Baya kula pados margining pejah. Saged anggen kula ngraosaken tinimbang kula mampan wonten ing kasatriyan. Nanging tiyang wonten ing jasa jawining kasatriyan sami ngraosi, sami nyedha, nyacat dhateng pun Gatut Kaca, Ibu. Kula apa ing didhawuhke dening wong atuamu, mestine kowe kudu tansah mastuti yongger. Aja pisan-pisan wani badha saka dawuhing piyai sepuh utawa wong tuamu. Mundhak rekoso nggonmu bakal nglakoni urip. Nggih, Den. Mboten sah dipun penggalih. Sebab napa sing didhawuhke Kang Rama sedaya Ndara Pandhawa niku mengku suraos lan mengku gegayuan. Saksedanipun ingkang rayi Ndara Abimanyu dawuhipun wanter menawi Ndara Gatutkaca mboten kenging medal saking kasatriyan amargi panjenengan bincang ingkang dipun gala-gala dening para Pandhawa sageta nyambung sejarahing para Pandhawa miwah saged ngukup negari Ngastina sak jajanipun panjenengan ingkang bakal wisuda minangka dados nalindra wonten negari Ngastina menawi Ndara Abimanyu nyatanipun sampun sedo. Nggih, Ndara. Pun pokokipun nderek mawon mboten sah ngrudha peksa dhateng raos panjenengan nderek kalian Kanjeng Ibu, nderek kalian para Pandhawa niku malah panjenengan tentrem. Pun mboten sah dirasake karang wong jaba niku nek omong sak penake dhewe. Wo Gatutkaca iki ra wani perang, wo Gatutkaca malah ndelik pun. Niku mengkene emang rasake malah teng ati ora penak. Neng mak nek mang nengke mawon niku mengke sedina rong dina terus ilang pun to pitados kali kula. Nggih, Den. Pun boten sang gagas perkara sing boten-boten sakmenika lerem tentrem kawontenan panjenengan wonten negari utawi kasatriyan pringgondane menika boten sah sing werna-werna. Pokoke anggere panjenengan niku tentrem ayem pun mengke Bratayuda bakal rancak lan kula saged mesteni nek Pandhawa sing ajeng uga kemenangan. Nggih, Den. Nek cara kula ya bingung lho, Tru. Bingung piye? Ndara Gatutkaca iki satriya. Ha iya. Gek satriyaning praja. Heeh. Wing wong wis di titel satriya iki kudu wani ngadepi ala becike, kudu wani ngadepi kepenak lan ora kepenake. Ha wis dadi satriya kok mengkon ning jeron kasatriyan gek para pepunden Pandhawa do campuh perang milang tatu tuk taker marus. Anak aku dadi Ndara Gatutkaca ya tetep ya atine iki piye ngono lho. Tetep kudu melu perang nek aku lho. Bagong cangkeme sing apik. Aja muni kaya ngono. Bagong iki ora becik. Kowe didhawuhi supaya njaga bendaramu aja kok malah netangi kamurkaning bendaramu. Ora netangi, Pak. Ming madhake rasa. Untunge aku iki ponokawan. Nek aku iki satriya rasaku ya mesti kaya Ndara Gatutkaca kuwi. Gek saiki malah Ngastina nerajang angger-angger wis coba bayangno. Perang wak mangsa bengi. Perang mangsa ratri mongko kuwi ora papaning wong perang, ora wancine wong perang. Do ampiak awur-awur sak penake dhewe dipandhegani karo Narpati Basukarna. Saben prajurit tangan tengen nyekel gaman, tangan kiwa nyekel obor, mula Kurusetra padange jingglang. Gek Ndara-ndara Pandhawa ora samapta ing gati sawigaing diri merga wancine ngaso. Lah, prajurit Pandhawa ngendelong barisane. Ngrekoso nggone benake merga ditempuh perang sing neracak nerang pacak nerajang angger dening Ratu Ngawangga sakwadya balane, Pak. Rekata dian Gatutkaca kinon mapak arko suto ong
teka piro kresno parto maner sakti niro ing ujaran wang-wang ing ujaran wang-wang semunggar jito ing. Ibu mboten ginten babar pisan bilih para Kurawa samiyulah candolo watakipun licik majeng perang Iwan Cindalu. Kula dinten mangke ibu keparang mboten keparang kula kaparing numedal saking kasatriyaning Pringgodani. Kula badhe madeg suraning driya mesakaken pabarisanipun para Pandhawa ingkang sami ngendhelong dipun terjang. Prajurit saking negari Ngastina ing kapandhegan Kanjeng Wuh ing Awangga. Kula pajaya ngger. Aja Gatotkaca. Undhak ora prayoga kedadeyane kula wis nang pertapan wae. Mboten. Kulo tetep badhe nyuwuni dipailah paduka Kanjeng Ibu kulo medal saking kasatriyan badhe kulo totohaken nyawa kulo. Kinarya mbelani dhateng pepundhen kulo para Pandhawa. Aja ya kulo, aja mengko aku mundhak nampa duka. Kowe nang kene wae ya ngger rasah melu-melu perkara iki. Kowe lremo nang kasatriyan Pringgondani. Mboten Ibu, kulo nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu Kanjeng Ibu. Kyai Semar, Kyai Pancen cangkeme Bagong ki elek tenan kok. Aja kon muni apa-apa malah laporan. Nek Wanci bengi Kurawa ngetoni Senopati. Hah, kae Ndara Gatotkaca wari ngudhen. Katetangi kanepsone mubal babal. Ora iso dipambengi pamit karo ibune metu saka kasatyan Pringgondani. Bocah nek kandhan-kandhananane angel. Nek omong waton nyelekop. Omonganmu kuwi iso ngembet keslametane aku karo kakangmu loro. Nek do ngerti nek ndaramu metu saka kasatriyan iki disebabake nggonmu atur pelapuran marang Dewi Arimbi. Bagong ki mbok mau ora usah dijak, Pak. Nek dijak malah tentane mang kaya ngene iki nek malah dhewe sing rekoso to. Sik to. Do tak mut kabeh engko. Penyakit ora. Aku ora meng ngomong apa anane to, Mir. Nyata ora nek Ndara Prabu Ngawangga, Prabu Karna ngetoni Senopati, ngetoni peperangan ning Wanci bengi. Mongko prajurit Pandhawa ngendelong tenan barisane. Aku ora meng ngopo-ngopo anane to. Nek Ndara Gatotkaca kuwi iso meper kanepsone ora bakal tindak menyang peperangan. Ning mergo katetangi kanepsone ora iso meper jiwa muda abablas. Iki ora salahku tok. Ning ya salahe Ndara Gatotkaca kok ora kersa gugu gunemane para Pandhawa. Lenggah neng kasatriyan Pringgondani kok kowe kok ngluput ke aku ki anggepmu apa? Wah, wis wong tuwa ming waton iso nyalahke. Nek Ndara Gatotkaca kena ngapa-apa ki engko sing disalahke aku gareng karo Petro. Amodara. Apa aku peduli apa? Sing penting aku ora omong jujur. Nek aku ora omong jujur kok darane aku abdi sing ora iso jujur karo bendarane. Kiai Semar. Lurah Semar ndaramu tututono ndaramu yaen Petro ayo ndarane kae ditututi to den sabar to Menopo kakang mbok. Kakang mbok wonten dawuh menopo. Brojolamatan brojowikalpo.
ketapno para wadya bala saka ing Pringgondani kabeh buta diketapake. Anakmu Pringgondani Gathotkaca wal saka Gembolan ucul saka kudangan metu saka kasatriyan Yayi. Wah, lah dalah tawa-tawatane kakangku. Tatyan Gathotkaca ginun mapakarga suta tekapira Kresna parta maneh kersaktinira ampun ngoten ndara awi kondur teng kasatriyan perkara niki iso diatasi dening pepundhen sampeyan Pandhawa mboten sah kemrungsung boten saka tetangi kanepsone den mesake keng ibu lho den nangis guguk kados mekaten. Nggih iki ndara kundur mawon den. Den awi kundur mawon den. Den kundur mawon maafkan kata-kataku den. Lambene Bagong kaya yak-yak ora. Lha nyon ngapunten ndara. Awi den kundur mawon, awi ndara kundur mawon. Awi den kundur mawon. Petro. Nun. Yen pancen aku dijangkung sesuk dadi ratu ning negara Ngastina, yen Pandhawa ngukup kemenangan. Kowe maju kene. Ajeng dinampake. Maju. Nggih, kuwi Gong, lambemu yo. Iki aku mesti nek ora didukani mesti entuk pidana. Aku arep takon karo kowe. Nggih. Takon napa? Waton mboten angel-angel. Kowe ngerti negara Ngalengka? Ngertos. Ngalengka biyen bedah ping pira? Bedah ping kalih. Sing sepisan dibedah kalih. Munyuk Putih namine Anoman. Yo. Terus Prabu Dasamuka nalika semanten gempur Gunung Manikmaninten yasa negara malih diwistani negara Ngalengka. Mula awet dumugi sepriki. Kowe galingan nalika bapakmu ngobong Ndorowati mbiyen. Kemutan. Jaman lakon Semar Kuning Ndorowati diobong karo bapak. Kena ngopo kok gampang men nggone kobong? Nggih, wong Prabu Kresna mbiyen mboten yasa. Prabu Kresna mboten yasa mung lintir keprabuning Prabu Narasinga nalika semanten. Lah bareng diobong karo bapak Prabu Kresna yasa piyambak awet sepriki. Ngono Petruk. Nggih. Yen ngono wong sing ora yasa kuwi bakal gampang nggone ilang. Kaya Gathotkaca iki. Yen aku dadi ratu ning praja Ngastina sesuk, mongko aku ra melu rekoso, aku ora yasa tegese bakal gampang lebur negara Ngastina. Yen to kateman mengkono ora ana gunane aku dadi ratu nang negara Ngastina, ora ana gunane aku yen ora melu perang Bratayuda. Supaya besok awet nggonku dadi ratu nang negara Ngastina, aku arep melu perang Bratayuda, tak totohake patiku Petruk. Nah, sing salah wis ana wong loro saiki. Petruk lambene ya lecek. Dadak omong nek wong ki nek ora yasa ilange ya gampang, ning nek yasa ya awet. Wis.
Hei, Doro Gatut kocok klepat aku arep melu Bratayuda. Modar ora kowe. Petruk kowe kok ora cangkemmu kok ngono to? Lah wong ditakoni kok, oh, iki wong tuwa isane. Petruk Bagong kowe iki salah. Coba nek sampean sakniki ditakoni ditimbali Doro. Semar tak takoni, wangsulan ora? Ya wangsulan. Ha kene. Nek wangsulan nek goroh sampean luput ora? Ya luput. Ha kene. Kula jujur kok mangseneni. Wah, deplok modar apa. Petruk iki karo kawong bapane kok deplok-deplok ora. Kahanane wis kaya ngene. Sego wis dadi jenang. Heeh, Pak wis kali godhoke krecek. Lambene Bagong ora. Sego wis dadi jenang ora bakal bali sego meneh. Petruk gareng Bagong. Daramu awat-awatono aku tak matur sinuwun Darawati tole. Yo, Pak. Suwe nggonku nasak Tegal Guru Kasitro. Pengajaping kalindring Traju Trisno Prabu Sawarko ora niat aku bakal melu perang Bratayuda jer kuwi dudu perkaraku. Wanciratri se padha perang nganti tangane kiwa nggawa bor tangan tengen nggawa gaman. Katrenjuh ana satriya murup sak tebok dadane sapa? Takon karo aku Raden Gatukaca, kowe sapa? Prabu Sawarko. Ana wigati apa nasak barisaning Pandhawa? Raden, wigatine aku mung bakal ketemu karo wong atu aku, ya kuwi eyangku, Nata Darawati Prabu Kresna. Jarene Togok sing mateni Prabu Stija kuwi Nata Darawati Prabu Kresna. Mula ora legolas ning atiku yen aku ora ngokop getih Nata Darawati. Gong, ngapa? Doro Gatut kaca nesu tenan, Gong. Iki ora ben-ben iki, ya dingetutke nek salah ucap mudar. Buktine apa? Prabu Sawarko goleki Prabu Kresna arep males karo wong tuane. Ndi, Prabu Kresna? Aku kope gedhe, mek ngene iki lho, Gong. Karo Garuda tadi. Ngono iki. Mati kok. Ha apa? Ora nganggo ping pindho ping telu, ming disrempet tangan. Nit ngene iki. Prabu Sawarko mati. Wah iya. Edan-dan ming dinganakke kita, Truk. Males ora. Nggo praktek aku padhake asem nganti nglocop kulite. Ora tak ten soplas, men kita nek melu perang Bratayuda kok singkirke batange terus. Ya. Anut lakuning Kurawa ingune patine Sang Abimanyu kena ing citra tandya Sang Satyaki magut ngambil sanjata. Paman Arya wonten dawuh ketingal ngendhelong pabarisaning para Pandhawa mboten samapta ing gati sawiga ing diri nyatanipun kula nrajang perang ing Wanciratri
prajurit tangan-tangan kula aturi mbeta gaman ingkang kiwa mbeta bor ngantos kuru setra kencar-kencar kaya wancirina. Nggih. Mboten wonten ingkang wantun ngadoni pupuh. Mbok menawi amargi panggen paduka mangsah yo den tandange Sang Gathotkaca kaya gajah kelangan serati. Nalika semanten kanana ingkang pinindeng kejawi amung Senopati Ngastina. Nenggih Sang Adipati Basukarna ingkang mlampah perang ing Wanciratri. Parandening mangke den dawahi pusaka Sang Gathotkaca datan rinaos sakit mila mandhap saking Dirgantara. Sigra matek aji Sang Gathotkaca kalaning jagat gayaning para dewa ngantareksa nganti kaya ana Gathotkaca cacah sewu. Cobi panjenengan nyawang antariksa. Menawi wonten cereteng kilat amadangi antariksa, dhuwur menika kaya kebak Gathotkaca sedaya. Welah dalah. Welah kok dolanan sulapan ya Gathotkaca. Lah kok dadi antariksa kebak Gathotkaca. Nanging kula mboten pangling sedaya menika namung Gathotkaca tiron. Ingkang sejati kula saged nitik naingaten dipun tegel iki mawon nggih. Loh. Dipun tegeli dos pundi? Gathotkaca dipun lepasi Kyai Kunto. Mangir miyen. Kyai Kunto menika kinaya pusaka benjang anggen kula badhe napaki kridhanipun kadang kula panengah. Menawi ngantos kula lepasaken sak menika mangke benjang kula gadah pusaka menapa? Alah panjenengan menika pusakanipun pirang-pirang kok nggir. Menawi namung kecalan Kyai Kunto panjenengan menika tasih gadah pusaka Wijaya Danu lan sak piturutipun. Kyai Kunto dipun lepasaken sak menika kemawon supados dados sarana pejahipun anakipun Werkudarapun Gathotkaca. Nek Gathotkaca mati Abimanyu Gathotkaca wis tekaning pati. Pandhawa pepes bayu kang tapis ora duwe kekuatan. Cara kula dipun tegeli kemawon nggih. Paman wonten dawuh. Menapa ngaten lho nggih? Lah nek cara kula kok ngaten. Tinimbang panjenengan mboten isa nerenggalangi kridane Gathotkaca sing pirang-pirang wonten nginggil menika rak malah kerepotan to dipun tegeli sisan malah mboten menapa-menapa. Nggih. Ngestaken dawuh paman. Gathotkaca, kowe aja girang-girang gemuyu kowe. Kowe aja pamer ngerusak barisan saka negara Ngastina. Janji ana gebyaring kelilat madangi ngantareksa ketok Narpati Basukarna mati dening aku kowe. Thank you.
saking semua bang bang aruno ati netraning uga rapuh sabdaning kukilo areng kanikara sakatar wong kene donga engko ler sing bene panca babetoking ayam wana merak manguh ing pagakan kencang waru dayang mbak pak pong buk bolong kali cedis apa sing gawe kalau bentena ayo jawabmu apa kek kowe kaget tak perpeki ning swarga pengerantunan wis wae kaget tatiku kek mergo aku lagi ora tata-tata kakek drada wis rawu iya kowe tak kandhani ya Bratayuda wis dadi. Apa wis rembuk wiwit Bratayuda? Wis. Malah iki wis akeh para senopati kang padha tekaning mati, klebu anakmu si Abimanyu gawe Sirna Margalayu. Lah apa to sababe dene jeneng ulun merpeki kalawan jeneng kita? Apa ingkang dadi pengantu antumu sarta ingkang mbok enteni titik lungguhan iki bakal kelakon, Ngger. Bakal kelakon piye? Kowe wegah munggah ning swarga netepi janjimu kudu bareng karo anakmu si Gatut Kaca, rak ngono ta kuwi? Iya, Kek. Nah. Mangka iki Gatut Kaca magut suraning driya tegese maju ana ing pabaratan. Para Kurawa padha nerak pacak raja ngangger, macak senopati ing wanci ratri ya kuwi Narpati Ngawangga sak wadya balane. Lah Gatut Kaca iki napake kridane Narpati ing Ngawangga. Mongko iki Gatotkaca ndelik ana ing Mega Malang wedi karo pusakane Narpati Ngawangga kang aran Senjata Kuta. Mula kowe tangiya, iki mangsa kala ketemu karo anakmu lanang wis nyepaki kita mrepekana Gatotkaca
senjata Kunto kuwi sauten lan mengko wrangkakno ning pusere si Gatotkaca. Aku sing marahi mati Gatotkaca kek. Aku ora bedolo, aku ora tegel kek. Nek ganti aku dadi Srana patine anakku sing tak tresnani si Gatot. Biyen aku dipateni Gatot aku ora serik, aku ora mangkel. Ya mek saka tresnaku karo Gatot aku pengin mlebu ning swarga bareng karo Gatot. Lah iya. Iki wis temekan ning wahyaning mangsa kala tak kandhani. Kowe mung dadi Srana. Nek dadi Srana aku ora mentala. Nek kowe ora mentala merangkakake senjata Kunto ning pusre si Gatotkaca tegese kowe nggone manggon ning swarga isih diutang. Lho, Gatotkaca isih duwe utang karo kowe. Mula Gatotkaca ora bisa munggah ning swarga merga isih duwe utang nalika dadi Srana patimu biyen. Lah, mula supaya Gatotkaca kuwi lunas, ora duwe silian apa-apa ning alam padang, lakonana walesen ora kitang sithik. Gatotkaca walesen ming dadi Srana supaya kowe iso bareng munggah ning swarga karo si Gatotkaca. Aku ora mentala, Kak. Aku ora mentala wis ben ora apa-apa, aku tak ngenteni pirang taun meneh ora apa-apa. Kok ngenteni sing arep dinteni apa? Pinesti Gatotkaca iki titik lungguhan iki tekaning pati, wis kinodrat ora iso diulur neh wektune. Mula Kang Sanga kuwi kala bendana lakonana ya, lakonana. Aja wegah. Nek wegah padha karo kowe nyeng sarake uripe anakmu sing tok tresnani si Gatotkaca kala bendana. Tan samar pamoring sukma. Sinukmaya winah ya wingasepi. Sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layape ngaluyup. Wis ngono wae kita nayuk jani apa ora? Nek jajari aku ora betolo kek. Nek gandeng dawing diwa wis kaya wekono wis ditulis Gatotkaca kudu telas tulise dina iki. Tak lakonane kek ora apa-apa. Ha, sekarang lakonana. Kunto sauten larapno ning arepe si Gatotkaca. Kanthi kaya mengkono dadi Srana nggon kita bakal iso manjing kaswargan bareng lawan Atmaja kita ingkang mbok tresnani. Ya kek Tut. Cuk. Aku itu jauhi diwali pun papan wis kaget karo kowe itu kaya mule karo aku le. Oh. Oh. Pamanmu kaya bejaya ger. Kowe nanti le, ayo mule karo paman ger. Oh. Oh.
kendel madyaning mega malang. Risang Gathotkaca jreh kalawan lampahing Kyai Kunto Druwasa pusakane Narpati Basukarno. Rumaos ayem tentrem dene datan kawanguran dening Narpati Basukarno parandene mangke. Dupi piyak Kang Mega mireng swantenipun ingkang paman nenggé kala bendana hanjelih karuna Sang Gathotkaca mangono paudas maraning driya nenggé ingkang sampun kababaring lisan. Cut, kowe jajile aja jelik ya Cut, aku pamanmu kala bendana le Cut, aku pamanmu le paman kula bendana. Paman kula bendana. Ari aku sing goleki karo kowe, Cut. Kena ngapa paman goleki karo aku? Aku Cut jauhing dewa. Jare nek titiwaji iki kowe kudu bareng sowan nang kersane Gusti manjing swarga bareng karo aku. Opo pancen kaya ngono dawing dewa paman? Iya, aku kan gawa pusaka nyaut Kyai Kunto Druwasa supaya tak larapake karo kowe. Jarene dewa nek aku ora dadi lantaran matimu, kowe duwe utang karo aku, kowe ora iso mlebu swarga kulum. Apa sing arto nggo mateni aku? Sing arto nggo mateni Gathotkaca apa, paman? Iki pusakane Narpati Basukarna wis tak gawa, Ger. Pusakane Narpati Basukarna? Iya. Jenenge apa? Jenenge Kyai Kunto Druwasa, Ger. Gathot mati tenan aku. Mati tenan aku, paman. Wis kaki aja nganti walang ati usaka kuwi urang kakno ning usre Gathotkaca paman. Aku jaluk kapura ya Li, aku jaluk kapura ya Cut, aku randeni piye-piye meng sarate dewa pancen kudu aku sing dadi lantaran Cut, aja nyalahke aku ya Ger. Ora, aku ora apa-apa paman. Kaya ngapa, kaya ngapa Kyai Kunto? Iki pusakane, iki pusakane Cut, iki. Iya, iki Kyai Kunto paman kula bendana. Aku namung tala, Cut, aja nyalahke aku ya Ger. Aku namung tala, Ger. Kaki sarungna ning kuserku, sarungna ning kuserku.
Aku ra mencolo don, aku ra mencolo tenan don. Tak tarik tanganku ganti pusaka mlebu lan usirmu Gatut. Aman. Yen aku mengko wis mati tenan. Aku titip. Titip peling paman. Kowe arep titip apa? Diatur ke Kanjeng Rama. Diatur ke sembah sungkemku. Lan aturno Kanjeng Ibu. Kae sing gembul aku. Kae sing upakara aku, Paman. Iya, Rek, tak aturke kula. Saiki aku gendongen. Aku gendongen. Aku lilo mati. Ning kudu sampyo karo Narpati Basukarno. Aku gendongen, Paman. Iya iki, Ger. Uncalno ning kretane Narpati Basukarno. Iya, kuya. Ayo tak gendong, Ger. Dayo ngapura ya kula. Juteng Kyai Kunto ora ana tanda-tanda apa-apa tobat-tobat. Yen to pancen kaya mengono apa kelakon aku kelangan senjata Kunto. Enging daya kekuatane ngedap-edapi. Ya, tak entenane wakyaning mangsa kala mbok menawa Gatotkaca mati ana ing antariksa. Katandha tumanceping Kyai Kunto Druwasa dadi jalaran sirnane Senopati saka negara Ngamartaya marang mbok mati aku. Kleyang saking Dirgantara. Kuwandaning Sang Gatotkaca denuncalaken dening Sang Kalabendana. Dawahi kreta sak jarane. Remuk rempu dadi bubuk parandene Sang Narpati ngawangga saged oncat saking kewahananing rata. Kocap wacarita nalika semanten. Wancine saya padhang Sang Hyang Arka tunggang gunung sisih wetan. Geger Madaning Tegal Kuru Kasetra samya alok yen to Gatotkaca mati ana ing Baratayuda
Gathotkaca gugur wonten ing Bratayuda mulat para Pandhawa. Wah, Gathot. Kowe wis tak weling aja metu saka kasatriyan. Wah, kening kowe wangkal. Gathot, kowe aja mati cah bagus. Aku wae sing gerang sing mudhar, Gathot. Ngger anakku. Anakku wong gagah, Gathotkaca tangi yoyo li. Tangi yoyo cah bagus, kowe aja mati, Gathotkaca. Wah, Kresna kakangku, iki piye Gathotkaca mati? Werkudara Janaka, kridaning atitanku wawa bedah kutaning mesti, budi dayaning menungsa ora bisa ngungkuli garis ingkang kawasa. Werkudara Gathotkaca gugur madyaning pabaratan mbelani marang para Pandhawa. Minangka dadi conto lamun iki anak ingin bisa mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Gawe arum. Wangi mangambar asmaning wong tuwa ya si Gathotkaca kuwi. Nganti ikhlas marang pati uripe, nerjang marang mungsuh, mbelani marang wong tuwane. Yen mbok tangisi malah ngrendeti lakune anakmu lanang. Dirukti kunarpane. Dirukti kunarpane. Werkudara anakmu mati dadi ganeping kusuma bangsa ingkang mbela bebener. Werkudara